Jadi kebar iki nama Al-Qur'an fattaqullah wa taquni kudu luwih dahsyat. Maka piye-piye ku ayat hakikat. Napa? Ya, tapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah, di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk orang supaya takut. Tapi enggak apa-apa, ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama zat sehingga neraka. Mane nabi wedi tenan Allah yen iki wa makana lil mukminin wala mukminatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Bismillahirrahmanirrahim. Waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Innallaha kana latifan khabira. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat. Was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashiina wal khashiat. Wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-sha'imina was-sha'imat was-sha'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh-dhakirina Allaha katsiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wazkurna lan ilingono sira kabeh, ilingo sira kabeh. Iki perintah teng garwa-garwane Kanjeng Nabi. Garwane Nabi kon eling-eling mak ing perkara yus belakang den waca apa mak diwaca fi buyutikunna ing dalam omah-omah sira kabeh. Min ayatillahi sanging pira-pira ayat-ayate Allah utawa ketentuan-ketentuane Allah. Ayat Qur'ani tegese Qur'an. Wal hikmati lan eling hikmah, manane ayat sunnati tegese sunnah. Sunnah niku hadis atau ketentuane Rasulullah. Inna wa satuna Allah kana ana sapa wa latifan dat sekelas bi auliyahi lan boro-boro kekasih Allah. Khabiron tur dat sing bijak utawa sing maha bijak bijami khalqi lan sekabian makhluk ya Allah. Innal muslimina satuna boro-boro Islam lanang wal muslimat lan Islam wedok wal mukminin mukmin lanang wal mukminat lan mukmin wedok wal qanitin lan wong sing taat lanang wal qanitat lan wong wedok sing taat. Ail mutiati tegese pira-pira wadon kang taat, wasadiqina sing jujur, wasadiqat lan wedok sing jujur fil iman ing dalam iman. Wasabirina sing sabar, wasabirat lan wedok sing sabar, sabari ala taati ana sing lakoni taat. Wal khasyiina lan wong sing khusyuk ail mutawaddiin tegese sing duwe tawadhu. Al khasyiat lan wong khusyuk wedok putri wal mutasaddiqin lan wong sing sedekah lanang, mutasaddiqat lan wong sing sedekah putri. Waso ini nang sing lanang poso, waso imat wong wedok sing poso. Wal hafidin nang wong lanang sing jaga furujahum ing kemaluane para hafidin wal hafidat lan wong wedok sing jaga anil harami sange haram. Wa dzakirin lan wong sing eling kabeh Allah ing Allah kafiran kelan akeh, wa dzakirat lan wong sing wedok sing eling. Wong kabeh iku a'adha iku nyediakno sapa Allah lahum maring kabeh. Maghfiratan ing disepuro lil ma'asi krana pira-pira maksiate wa ajran ing ganjaran aziman kang gedhe ala taati ing atase to wa makana lan ora berhak utawa ora patut li mukminin kedhi wong mukmin lanang wala mukminatin lan ora berhak kedhi wong wedok ida qada nalikane sebagai keputusan sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah gawe amron ing keputusan ing siji perkara. Apa sing rasa ijo apa ayakuna yen to ono antakuna yen to ono kita iklan ta antakuna wal ya ilan ya ayakuna lahum kedhe kabeh apa al khiyaratu pilihan ayi ikhtiaru tegese pilihan. Wong mukmin lanang cek wedok ketika Allah dan Rasul telah memutuskan satu hal mereka tidak punya pilihan kudu nurut sami'na wa ata'na min amrihim saking urusan mereka sendiri. Mereka gak oleh milih khilafa amrihi ing khilafa amrillahi ing bedani keputusannya Allah wa rasulihi lan utusannya Allah. Terus kita ini cocok ra cocok nek Allah ngendikan itu cocok. Terus ora paham lah ya gue paham. Kok itu dino cocok. Nyata niki penting sangat. Misalnya gini,
orang kalau zina setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Ya, orang setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Dalam hukum Islam itu kan dirajam. Ya tentu ada syaratnya, misalnya ada saksinya atau ada pemerintahan Islam, terus macam-macam lah. Oke, mungkin dalam Indonesia itu nggak ada rajam, nggak ada kisos, nggak ada potong tangan karena Indonesia itu nggak memperlakukan hukum Islam. Tapi setidaknya kita yakin, andai kan betul ada kisos, tentu pembunuhan nggak segampang ini terjadi di mana-mana karena tahu hukumnya apa? Kisos. Ya. Juga sama misalnya ada rajam mungkin selingkuh tidak sebanyak ini karena takut apa? Rajam. Nah, itu namanya kita tidak punya nyali melakukan rajam, tidak punya nyali melakukan kisos, tapi kita tahu betul ikror bahwa cara itu terbaik untuk menekan pembunuhan dan menekan apa? Berzina. Itu lumayan. Timbang wis orang lakoni muni itu hukum jadul itu zaman dulu gak relevan malah utek semper bang wis ora iso nglakoni kecangkeman. Nah itu yang penting kita tidak seperti itu. Paham ya, terus kula suwun sangat panjenengan dan seneng kula kepengin selamat teng akhirat. Kowe nak hukume Allah niku imani, senajan to kowe ora cocok. Ora cocok ku oleh. Jenenge ora cocok. Terus kowe kembantah, ora cocok ambek Allah. Lah kowe apa wali? Kowe misale kon salat zuhur wae turu karepmu ya gremeng. Gayamu ana adzan alhamdulillah, sini kan yo gremeng. Cuma dipaksa itu dilatih. Lane Allah dawuh kutiba alaikumul qital. Allah ya pirsa wa huwa kurhul lakum. Gak apa-apa ana perintah Allah kira cocok ora apa-apa, tapi ra cocok sing gawan nafsu, tapi akal kita cocok. Kayak sedekah. Mungkin nafsu kita ora cocok ngomong duit kalong, tapi akal kita cocok karena kita berharap ganjaran teng akhirat. Terus no. Pokoknya ora cocok lah. Tapi akal kita cocok. Jadi sing ra cocok itu gawan nafsu, nggih napa? Gawan nafsu. Tapi setelah itu kita cocok secara akal. Ya saya ulang lagi, kita cocok secara napa? Akal karena agama ini dikaumi yakilun bagi mereka sing duwe napa? Akal. Oh misale radio misale kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Wong iku wajib membela diri, bela-belani Islam. Nah Islam diserang wong liya. Terus kewajiban perang iku apa ya pirsa nek kowe ra seneng. Wes, gua nanti ngomong ini di kajian di pondok kajian didengar orang banyak karena ukuran ilmu itu didengar orang banyak. Misalnya ini nyata, tak gede iki nek kepengin iman waras kados kula. Kowe ape dibaca Abu Jahal. Ya, tiba-tiba dibaca Abu Jahal. Ya semarat lah bojomu judes lah urip men ra duwe masa depan. Terus sampai dibaca Abu Jahal. Kowe seneng diperintah Allah ngongkon nglawan apa kon nyerah? Dia jawab. Seneng kon nglawan, mergo di potensi kowe menang. Berarti perintah wajib perang justru bagus dong. Masa ada musuh kita diwajibkan ngalah malah lara kabeh. Paham ya? Nah, setidaknya kita cukup punya akal untuk melogika kenapa sih wajib perang kalau ada kafir harbi. Saya ini misalnya ono bajingan, digundal, apa baca kue, terus Allah meningin baca walas cuma menengahi. Ambek wajib wani, dia milih perintah dia aja. Wajib wani lah. Terus akhirnya akalmu bisa ngomong kenapa kita wajib wani, wajib perang dalam konteks kafir harbi. Ke zaman teroris syarat amun ngono kok dianggap wajib no perang malah itu tangkap densus gitu. Gak mesti dalam konteks yang kita harus perang. Misalnya Indonesia dijajah Belanda, terus Kanjeng Nabi misalnya Cek Sugeng nih, com ngalah wae, milih di perintah wajib wani, dia milih di wajib wani. Lalu jenenge akal. Kita tahu secara akal dalam konteks tertentu memang wajib perang. Tapi bahwa kurhul lakum Allah ya pirsa kowe ora pati seneng ya turu telon. Terus urip ora ana apa-apa, mangan bakso, mangan bakmi. Ora ana perang, negara ana sing mikir urip damai, bojo nrima. Yo ora ana donya ngono. Kesunatane wong wedok iku jeda. Malah perlu diperiksa sama idiot tapi ora iso ngamuk. Nah, bojomu ngamukan berarti emosinya bagus. Salah kira ngasih lo duit kok diamuk ya bagus. Bang, artinya normal lah. Seneng duit normal. Misalnya seneng larat malah aneh.
Mas, marah kowe awas nak sugih. Ki bojo ngono siap to ora? Ayo jawab. Ki bojo saking kok awas pas kena sugih. Kudu marah ngene bojo segil wae. Kowe siap di bojo ngono? Gak siap kan? Paham? Jadi yang kita alami sekarang itu semuanya baik-baik saja. Ya tak warai ya. Jadi Allah ku pirsa nak jenenge wong jubilatil qulub ala kurhil kita wa ala kurhi itimaril awamir kabeh. Watak iku ora seneng barang sing perintah. Wong diperintah tok iku wis ora seneng, mergo ono sing membawa. Tapi isiku kersane pangeran sebut khuffatil jannah bil makari, swarga itu dikepung mbek sesuatu yang kamu tidak seneng. Tapi gak seneng bawaan nafsu. Tapi nafsu ini bisa dilawan dengan akal. Misalnya ini ono artis cantik di Jakarta. Contohnya gampang kan, ono artis cantik di Jakarta. Wahyu, menarik. Terus aku itu misalnya Kanjeng Nabi Jek Sugeng. Utawa syariat siapa saja Nabi Musa Jek Sugeng. Terus kowe diperintahne. Kan kowe kudu ngasil no iso ngeloni artis iki. Ambek dikongkon, aja pikir. Milih aja pikir, ngasil to iku bayare luaran kenalan ora mesti gelem. Kowe ruwet gampang di. Ya mikir. Gampang aja pikir. Jadi aslinya nafsu itu nak mau diperintahno kok yo bingung. Ayo jajal misalnya, kowe saiki tak perintah ono artis wayu ning Hollywood, kan tak kompon kowe kudu kasil zina mbek artis iku. Kangilan mau Amerika ra duwe. Kok nek wis ketemu yo mesti gelem. Lah ngomong, "Cung aja zina." Wis gak modal diganjar penak to. Tapi kadang untuk semper-semper Islam loro kabeh, zina kok ora oleh. Cara dikongkon malah repot. Ayo jajal kita kongkon zina artis sing paling sugih ning Amerika, ke gelem to. Tak kongkon. Mau Amerika ora duwe nek kenal ora mesti gelem. Bareng kedate ada kreatif kakan pola. Utawa ngene misalnya maling itu halal. Ki saiki tak jajal. Tak kon nyolong omahe jenderal. Mari kepuki. Jadi rasanya makanya agama itu enak cara akal, dilarang maling yo ora enak, kalau dikepruki. Dilarang zina selingkuh nak konangan tersadu. Wis kon ninggal kabeh terus kowe turu ning omah, ninggal zina, ninggal maling diganjar, wis ngorok diganjar. Dinape turu Gusti Star meninggalkan semua haram. Dada semua haram turu ganjaran. Lilir subuh semepet untuk seringnya serapopo subuh. Anjen ora kiai wae to. Ora kiai penting salat. Wes ora kiai wae penting salat ana wae kok abot-abot. Makome sing ngono ninggal haram wis tas. Jadi perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Ngurepot kok bola kok dia turu dan delok sinetron baru. Kalau delok tikus liwat di rumah misalnya terus. Terus kesimpulannya tikus ning omahku jebule akeh ya Mas. Wis urip ngono-ngono lah sementing ninggal haram ninggal Mas. Nah di sini ini hebatnya ulama. Makanya masyhur ada ulama itu ibadah itu temenan. Pol tenan. Tarino poso nak bengi tahajud. Takok mbek pangeran, Gusti orang yang sekelas saya dalam kewalian itu siapa? Dengan seserius ibadah saya ini. Mbek pangeran dijak, ya sing turu sekelas. Mangkel dene. Mangkele itu kenapa mau disaingi guru? Jabe terus ada wali yang lebih senior. Wong poso asal jek melek rong ayu tetep bingung. Tapi nak turu kan sarah kok. Jadi ono wali ku mergo itu. Tapi ora kowe lho maksudnya. Yang masyhur itu Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu pernah saking senengnya ibadah dia itu tiap malam tahajud. Semuanya ingin serba sesuai perintah Allah. Ya sama tanya sama ya Allah, lalu yang sekelas dengan saya siapa? Dijawab, yaitu orang yang sering tidur, ngantuk terus, tangine mepet-mepet, sering metu santai. Abu Yazid protes, kenapa demikian ya Allah? Jawabnya pengiran lucu. Saya sering ibadah mbak aku mbak anggap rapian, arah ibadah dengan jadi nganggep aku rapati apian, mana ibadah tenan, kalau nganggep aku rapati apian. Nah, aku nganggep aku apian, mana mesti tinggal turu.
Tapi aja tiru deh, iki mau cerita. Artinya piye-piye wong sing terlalu ibadah nganggep pangeran koyo aparat lah. Kira-kira itu ora ora pas yo. Ya semprit itu piye lah, aparat apa ora kudu polisi pokoke aparat. Ya aparat itu apa? Kayak kampus yang modern, ada juga masuk nyemprit, pondok-pondok yang modern, salah kancing nyemprit. Pangeran udah seperti itu, kayak gampang. Jadi Abu Yazid diomong, kamu itu takut saya sehingga ibadah wae, sehingga kamu memposisikan saya itu penakut, pemberi ketakutan. Nah, wahada abdiki karulaku, aminu makri wa adabi. Dia merasa aman bahwa saya baik-baik saja, tidak menghukum dia, tidak banyak ngontrol dia. Maka saya ditinggal dulu. Dan itu saya suka. Kita warai ijazah wali lewat turun. Lalu ke Joni Roa kurang kelas. Aku itu turu ya wali, melek ya wali. Kalau melek mulang, nak turu ya anut wali sing. Karena ini ya butuh generasi. Dan saya daftar yang itu daftar. Karena ini kan setiap wali kan mesti ingin punya generasi. Kita ini anut Abu Yazid kok berat aku sembilan sing. Tapi itu pun tidak gampang. Turun nak rawaya itu ya aneh. Aku iso turu sing diutang-utang sing kasus-kasus ini. Anak bunyi ketak gede. Udah itu malah wedi pangeran, wedine tagihan. Dadi wis ora wali, ora iso turu. Yo ora ibadah, wedine ra mbek apa tapi wedi tanggal. Wis tanggal iki meneh. Ono, zaman akhir wong wedi pangeran atau wedi tanggal? Wedi tanggal. Dene tanggal kredit ora bayar listrik. Oke, kalau baleni malah ya, dawe Imam Ghazali, dawe ulama-ulama. Carane nampa perintah pangeran latih mbek akal. Nggih, latih mbek. Lan Imam Ghazali nyontokne ku gampang banget. Misalnya begini. Kalau kamu punya kesalahan dan diingatkan orang lain, kamu jangan marah. Kalau kita di alam demokrasi kan sidik-sidik kan menerima kritik dan saran. Tapi nyatanya nak dikritik kan yo mangkel tenan, dieling-eling gitu. Gayane muni ngono tapi pejabat kayak muni menerima kritik dan saran, ada kritik diceng. Kata Imam Ghazali gampang. Dia beliau menyatakan begini. Misalnya Ruhin ini ada kalajengking di tubuhnya. Dan kalajengking ini berbisa. Terus ada orang lain mengingatkan, Sen, di tubuh kamu ada kalajengking yang berbisa, maka kamu harus membuangnya. Terus Ruhin membuang kalajengking itu karena bahaya dan berbisa dan sudah ada di tubuhnya. Kira-kira Ruhin ini terima kasih sama yang ngandani apa enggak? Terima kasih kan, karena ada sesuatu yang bahaya di tubuhnya diingatkan. Sekarang kamu punya penyakit hasud, drengki, mata jelalatan sama perempuan. Ini kan penyakit. Penyakit ini membahayakan kamu dunia dan akhirat. Lalu ada orang lain mengingatkan, kok kowe ra matur nuwun? Harusnya kan ya matur nuwun kayak ketika ada kalajengking di tubuh kamu diingatkan. Nah itu kelebihannya ulama-ulama dulu. Ulama-ulama itu selalu punya logika yang orang itu menjadi paham. Kenapa kita harus menerima saran dan kritik? Itu ibarat kita ada kalajengking di diri kita atau ular yang berbisa, kemudian ada yang memperingatkan atau memberi tahukan. Harusnya kita terima kasih dong sama yang memberi. Itu bedanya insyirahus sodri, lapang dadanya ulama dan tidak ulama. Kalau ulama itu karena logika tadi, ada analogi. Nah agama itu dipimpin oleh akal tadi, oleh analogi tadi. Caranya apa? Caranya kau mikir wabididhi tatabayanul asya'u. Dan dengan kebalikannya itu sesuatu menjadi jelas. Kayak tadi misalnya zina itu dilarang. Oke, zina dilarang. Maka enak tuh misalnya itu ngerasa wong ayu ra iso. Ya wis nak ngono tak wajibno. Lebih sulit lagi ngerayu wong ayu ora mesti gelem. Umpama sing gelem bayare larang. Umpama gelem yang ngenyak kowe elek. Macam-macam lah. Sebenarnya untuk menjadi ya itu kan tidak gampang. Mendingan dilarang kan? Kan gak mikir wong mau dilarang. Malah penak kan? Wes dilarang gak mikir Allah memutuskan sing orang lakoni digan. Mana kalau nak anten togo kalau mati, ini sering kalau nu kan nyambut ngelepas jenazah. Kalau nu sering matur ngeten, jenazah ini saya. Kau sakrohku neng omah, ya semua delok TV. Bariku ngitung tikus liwat neng omah. Bariku ya pokoknya gak kelampinan, semua kamu laku neng omah terus turu melenek terus saya ini mati. Ini kau saya.
Anaknya do nangis tapi bukan nanti ke sholat sunat ini serang ngono-ngono lah. Baru kayak ngono-ngono di ratau zina, ratau maling, ratau korupsi, suka udah ngenteni mati. Karena separuh dari perintah Islam itu mimba dituro dari bab meninggalkan. Jadi taat itu hanya dua. Satu fi'lul ma'murat melakukan perintah, dua meninggalkan yang dilarang. Tentu prestasi kita dalam meninggalkan yang dilarang itu banyak sekali. Kita ada zina, ada maling, ada korupsi, ada jahat. Tidak nipu rakyat, mengira pejabat. Bodoni wong ora ono sing ngandel. Kalau aman kita ini kan. Tapi bodoni ora di sarana ora ono sing ngandel. Tapi korupsi ora di akses. Tapi zina ora ono sing seneng. Mulane elek iku syukur lah pokoke. Nah, separuh dari taat itu semuanya mimbabi turuk. Bab meninggalkan dan meninggalkan itu gampang karena ada butuh mau. Tapi kita ini kurang bersyukur. Mana akeh wali jalure kok turu. Mergo piye-piye turu iku aman, ngrasani yo ora, malin yo ora, korupsi ora turu. Tapi kira usah turu tetep ra wali karena ya kelasnya ada seperti. Mata wari ilmu nih. Ya eling-eling ya terus dawuh pangeran iku mesti maslahat. Nak nafsumu ra iso nampa, latih akalmu iso. Ya akalmu itu kula bayangkan andaikan rajam itu diterapkan di Indonesia. Meskipun itu mungkin kita nggak siap, tetap perselingkuhan tidak sebanyak ini. Sekarang hitung saja. Kalau nanti ngitung tentang kajian, kalian kiai kajian. Karena ini butuh konsensus, ilmu butuh konsensus. Orang yang saling bunuh karena selingkuh dan tujuan selingkuh atau tujuan belum pasti selingkuh ya, selingkuh atau tujuan selingkuh, cemburu atau salah paham cemburu. Pembunuhan yang liar karena itu jumlahnya kira-kira lebih banyak apa lebih banyak pembunuhan karena rajam? Andaikan rajam diterapkan. Banyak karena salah paham ini kan. Tapi orang-orang kritik Islam kalau rajam terlalu sadis. Padahal andaikan ada rajam itu harus ada saksi 4. Iku yang nyekseni mlebune alat kelamin ning vagina. Sing kok nak wong niat ngincip, iku seksine wis fasik tukang ngincip. Tapi kemungkinannya itu tak balik meneh. Syaratnya dirajam iku kudu ana seksi 4. Sing nginceng roh kelontok ora cukup, ning dhuwure tok. Kan ngono fikih-fikih kudu roh mlebune. Tapi sing nginceng pasrah. Dadi aman apa. Misalnya kok takok Gus roh tenan mun azira. Lha kok roh pun nginceng suwi to fasik. Keriting fasik ra iso apa. Aman gak kira-kira? Aman. Jadi kudu ngenteni wong papat soleh, roe kepegrok. Orang profesi maksudnya. Sekali ngecengin profesi gak diterima karena fasik. Ya karena profesi tadi. Berarti kudu wong soleh papat, roh spontan gak jarak. Lah wong soleh kok roh kok di amat no suwi ya fasik pisan. Wong soleh kok cek suwi ya fasik. Umumnya wong soleh ora pertama astagfirullah melayu. Melayu sitok karek telu ra sida wis. Aman gak kira-kira mau rajam diterapno tetap aman gak? Aman. Aman. Timbang ra diterapno tapi orang saling bunuh mergo cemburu. Kalau Surabaya ono pembunuhan yang TV wong nganti dicor mergo cemburu. Coba pembunuhan yang karena cemburu itu berat, itu nggak pernah dikritik, tapi ada hukum rajam dikritik. Ya nggak apa-apa, kita nggak nerapkan hukum rajam nggak apa-apa. Tapi jangan mengkritik, setidaknya kita punya logika bela-belain hukum Islam. Otak kita masih waras, bahwa yang dipilih Allah pasti yang terbaik. Disebut wa maka nalim ini wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kalau Allah sudah punya keputusan hukum, siapapun tidak boleh punya pilihan yang lain. Setidaknya dilatih secara akal. Saya ulang-ulang, setidaknya dilatih secara akal. Misalnya kayak urip ini dia wopo. Ini kekuasaannya Allah. Tapi nak sebenarnya aku mlebu neraka piye, Gus? Neraka piye? Ora piye bisa paling panas. Iki ku resikone dadi manusa dilebokno neraka ora berkutik. Berarti aku lemah. Nak lemah sungkem nang pangeran. Ya sudah seperti itu gampang kan. Lu mau malaikat Jibril ngabari aku, "Hak itu sesuk sebenarnya mesti mlebu neraka." Itu tidak merubah saya untuk tetap nyembah pangeran. Memangnya malah masuk neraka kenapa? Terus aku nak mlebu neraka ora nyembah pangeran. Ku cuma malaikat ora sekolah, mesti tak bang. Umpama lho ngono. Karena malaikat Jibril enggak mungkin ngendikan seperti itu. Mbok wong dicap mlebu neraka tetep ae wajib nyembah pangeran. Ku nyembah pangeran ora ono hubungane ben neraka ben. Kulo bolak-balik nyontokno.
Saiki siji ditambah siji jawabane bro, jawab loro kan. Kowe ngenteni untuk hadiah apa tetap jawab loro tanpa hadiah? Tanpa hadiah pun kita jawab dua. Karena itu hakikat, namanya siji tambah siji itu dua itu hakikat. Kita dapat hadiah apa enggak yang mengatakan dua. Sekarang Allah Tuhan itu hakikat apa enggak? Hakikat. Keharusan hamba menyembah Allah itu hakikat apa enggak? Kenapa kita gantungkan dengan surga dan neraka? Cik goblok gitu. Nah seperti ini kan terus kita kuat sehingga dengan bayangan umum kita ahli neraka lah nyembah pangeran nyaman-nyaman lah. Nah setan senengane ngridu. Islam bayi-bayi ini diridu setan. Mbok rewangi mbok sembah kok jebule ke suul Fatimah akhirnya mulai kendor. Waduh arep wangi salat ngaji jalalan ngalor ngidul jebule cabun rokok tetep mlebu neraka. Terus kowe kendor amatir gitu berarti TK Islam. TK kecil kok besar? Kecil. Wong kowe muni siji tambah siji loro ora ono sing nyeki hadiah wae tetep muni loro. Ya to. Kok muni Allah pangeran ngenteni hadiah mlebu. Suatu geblek mbok sing apik. Tak kok rumah sakit jiwa yakin aku mau jadi presiden. Bahaya utak ngono bahaya, makanya dilatih nyembah Allah itu permanen. Lu kan biasa tuh ngomong ya Allah saya ini senang sama ini. Wes kalau mlebu neraka lah senang. Enggak ada hubungan neraka ke hakikat. Makanya dalam hadis qudsi itu ada gejolokan, pangeran itu gejolok Bani Adam. Andikan saya tidak menciptakan surga neraka, apa kamu tetap tidak nyembah saya? Terus buat jawab, boten Gusti. Berarti pada karo kowe siji tambah siji buat jawab apa? Nah juga itu 1 juta tak jawab lo, ketika duit tak jawab 15, kowe syarat kok. Baru di rumah sakit megah wong sing. Mulane ngaji ben waras gitu. Engkau nak tauhid yang bener, tak daftar jadi wali, tak gampang. Paling gak wali nikah, paling gak. Ya amatir sih, engkau naik kelas. Sebenarnya tauhidnya tuh bener dulu. Apa tauhidnya itu? Makanya kalau orang-orang sufi, nah setelah ilmu sampean kayak saya seperti ini, nanti kamu baca ayat fattakun lebih hebat ketimbang fattakun nar. Kowe kan tekem elek, mulai tak bener loh. Wong Islam mau coba fattakun nar, misalnya fattakun nar sing alati waktu bukan naswal fijar, wah dini rakan, wah neraka. Barang diceblok nokon dhuwur tok ngisor ngenteni 70 tahun. Jadi kena diceblok nang neraka, wing-winge tok 70 tahun tak diceblok. Kok iso munggah nek carane wong jeblok tok carane. Jajal kowe, Mus. Diceblokno, wedok ngisor ngenteni 70. Iso munggah, bayangno, bayang tok munggahe. Tapi dengan logika itu pun terus wedi neraka. Nah istighfar wedi neraka nangis. Tapi kalau kamu dengan logika seperti saya, ayat fattakuni ya ulil albab itu lebih sakral. Karena ada ayat kamu takut neraka juga ada ayat fattakuni ya ulil albab, maka kamu takutlah ke saya. Takut kepada saya kata ya ulil albab asal itu di akal. Yang ngaji saya di sini takut enggak? Jawab 1 tambah 1 3. Ayo, takut enggak? Oh takut yang jaran gedeng mesti. Ke calon presiden, bu bupati, jawab 1 tambah 1 3, wong langsung tak percaya, waras sih. Ya enggak? Tanpa ancaman apa dengan ancaman? Tanpa ancaman, karena kita ingin ngomong sesuai hakikat. Hakikat dasar apa? Al-haq. Terus kita bedai, Allah pangeran tahu lah. Pangeran, ngenteni untuk hadiah apa enggak? Enggak, berarti dia waras. Makanya ya ulil albab, nanti akal udimu be Allah ora ben roh. Tapi rata mau Quran kaya aku itu tidak gini iman itu gini. Tapi ya sampai iman itu sampai. Jadi kita jaga kualitas iman itu jaga. Kalau takut kita sama Allah. Soal di rokok ya pantas-pantas ya. Rokok ya seru tenan ya. Tapi rokok itu makhluk. Tetap kuwi sing gawe. Nah, masyhur. Sayyidina Ali datang ke Masjid Kufah. Ada mubalek cerita wong ditakutkan neraka. Terus wong nangis kabeh. Sayyidina Ali ngekei surat cara saiki bupati ini hentikan mubalek itu. Wong kok diwadekno mbek neraka. Wedi ambek pangeran. Ayo sesuk kon pidato neh. Nek iso nangisno wong wedi mbek Allah lagi angkat meneh. Ternyata pas wong diwedekno Allah ora nangis. Mergo gak seru koyo neraka. Dipamuk balik berarti kira sukses. Ra sukses dadi terus di PHK. Kalau aku masih gue sore terus diganti aku kan, masih tahu.
Karena tadi logikanya itu gampang. Allah Tuhan itu hakikat, Allah harus disembah itu hakikat. Kayak kita mengatakan 1 tambah 1 2 itu tidak menunggu ada dia. Kenapa pas mengakui Allah Tuhan kita nunggu jadi dapat celek gitu. Wong muni tambah siji loro ora ono sing ngadiahi gelem muni Allah pangeran tak wajah kok gak. Gelem itu kawula model loro celek. Isen gak kowe nak tak terang dadi kawula isen gak? Gak diisen ya fasna masjid tak sakat wong ora duwe. Nah, lagi-lagi akal itu kuat sekali dalam memahami akal. Nah, setelah itu latihan ikhlas itu gampang. Setelah terlatih gini, latihan ikhlas itu yang ngomong latihan ikhlas gak diilmu, ikhlas uang aja. Ngomong ikhlas uang, ngomong angel bangun, ya masih utaknya orang bener. Nah, utaknya bener ya. Karena tadi, makanya agama ini dikaumi yakin. Makanya di hadis qudsi, apa kalau saya tidak menciptakan surga dan neraka? Alam akun ahlan li ayyubat. Apa saya ini sudah agak berhak disembah lagi hanya karena saya tidak menciptakan surga dan neraka? Semua hamba-hambanya Allah ya tetap harus disembah ya. Oh ya sudah. Makanya masyhur Robiah Gawiyah itu pernah bawa obor dan 1 gelas air. Ketika ditanya, ya Robiah kamu mau kemana? Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka. Ribet ya dunia ini jenis warga. Masyhur itu. Ya namanya jajal donga, nak mandi. Aku yakin nak niru donga iki mandi. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, silakan tubuh saya perbesar sehingga neraka hanya saya isi saja. Karena saya menyembah karena takut neraka. Semua ahli neraka keluarkan hanya saya yang isi. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, jatah surga saya dengan bakat sehingga nggak ada surga sama sekali. Saking dia nggak ingin ta'alluq sama surga dan nah yang kelas-kelas seperti ini ayatnya fattaquni ya ulil albab fattaqullaha, paham ya? Nah ayat-ayat itu mesti wattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah. Lah nek iku jek gampang wedat lil kafirin, kok ora rasa kafir awis. Wong iku idat lil kafirin kowe kok wedi, berarti kerondo. Wong ayate idat. Lah kan anti wedi, mestine kowe pede, idat lil kafirin, boten mesti kula boten kafir. Rondo menawi tapi boten. Ya dadi kebariki nama Al-Qur'an fattaqullah wa taquni kudu luwih dahsyat. Kok piye-piye ku ayat hakikat. Napa? Ya, tapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk orang supaya takut. Tapi nggak apa-apa ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama zat sehingga neraka. Mana nabi waktu tenan Allah yang jadi wa makana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu nabo inna. Nazalat umurun apa ayat fi Abdullah bin Jahsh indam Abdul bin Jahsh wa ukhtihi lan durure Abdul bin Zainab. Foto kang lamar ka ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana lan ngersakno sapa Nabi li Zaidin bin Zaid bin Harisah krana dikaweno Zaid bin Harisah. Jadi dilamar Nabi nyongkone ape digawe Nabi dhewe jebule dikene candalem fakariha mongko gedeng sapa Abdullah lan ukhtuhu. Dalika mengkono-mengkono analisidin. Dalika nikah halisidin. Nyongkone digarwa Nabi jebule dintono candalem mangkel tenan khina alim. Sir nalikane ngerti sapa Abdullah lan ukhtihi ditenihi makrono nyongkone Abdul lan ukhtihi qablu sedurunge nyatane diragekno Zaid nyongko anu Nabi ya saat tenaga Nabi sallallahu alaihi wasallam khotbah lamar sapa Nabi ya Zainab binasi krana awak dhewe ne Nabi tapi sumaro dia mengkono rido sapa Zaid sapa Abdul bin Jahsh lan ukhtihi lil ayati krana di antara ciri khas iman itu ninggalno pikiran ya kadang-kadang wong kudu bebo goblok pokoke demi Allah Rasul wis goblok lah. Pokoknya samina, waktu ora paham Allah. Mau, kalau nanti ngaji tunggu lagi nyontok nanti dengan semoga sampai nailing, nailing ora popong sepakat, pokoknya mumpul. Gejolokan dalam ahli tasawuf, masyhur gejolokan Imam Syafi'i, Imam Malik. Ketika di antara Imam Syafi'i diajari Imam Malik itu ditanya, apa hukum Allah itu butuh ilah? Jadi Imam Syafi'i iya butuh ilah alasan hukum.
Terus digojlok Imam Malik. Kowe seneng duwe budak sing sithik-sithik takok alasan. Itu tadi. Ada 2 batu besar, ada 2 batu besar. Suatu saat kamu bilang ke budak kamu atau sekarang misalnya pembantu atau ajudan, Iqla hadhihi sakhrata fa inna tahtaha dhahaban. Itu batu kamu gerukak karena di bawahnya ada emas. Terus dia nurut karena ada alasan di bawahnya ada emas. Kemudian budak yang cerdas ini setiap satu perintah pasti ada alasan. Kamu suruh suatu saat Iqla hadhihi sakhrata. Coba batu itu kamu gerukak, kamu angkat tanpa menyebut alasan ada emas. Terus budak kamu bilang, memangnya ada apa kok harus diangkat? Ke mantel tak orang? Jadi Imam Syafi'i dia mantel, orang budak takok. Ya bodoh. Allah itu pangeran. Nak ngongkon kue kecangkeman takok alasan itu. Mantel. Ngan rasa takok, dikongkon ya penurut. Saya kira orang dikongkon benurut tak ben takok. Jawab. Benurut. Lalu orang jangan takok. Lah saya kira kritis itu pintar. Goblok yang ngawur. Dikongkon itu ya penurut orang kon. Mengenai Nabi Nabi Dawuh, innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim mau dhisik nganti rusak iku mergo kakean. Yo wis ora usah takon takok. Nak perintah Allah wis kon salat, kon zakat ora usah takok. Mengenai sakjane rapati ape promosi sedekah pasti diganti Allah. Berarti sedekah mergo kepen diganti ya ora sedekah wae. Model goblok pokoke sedekah wae. Salat ya meskipun kayak orang goblok, kenapa Gus poso ya poso wae. Kenapa sedekah? Ya sedekah wae, ora usah alasan. Kesannya kan goblok, tapi ini pinter. Timbang sing nyebut alasan diboleh gak pinter. Karena tadi makanya terus semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan setiap ada hukum kok ada ilahnya, maka ditambahi ta'ab dan pokoknya pengeran perintah ngono. Itu disebut alasannya ta'ab budi. Ta'ab budi itu sanad pengeran. Nah contoh dalam fikih misalnya begini, ruang tenan awas nak salah neraka hukumnya pengiran. Ada perempuan misalnya Sri itu bojone Ruhin misalnya. Bengi dijima, malam apa ya? Malam apa? Senin dijima Ruhin. Isu dipegat, isu itu dipegat. Kalau dia dipegat oleh Ruben bengi dijima, berarti kan iddahnya itu karena dia masih haid kan 3 kali masa suci. Berarti 2 kali masa haid. Secara ilmiah kalau orang haid itu kan pasti tidak hamil. Buktinya sebetulnya haid sekali sudah memastikan bara'atul rahmi. Oke, berarti dia tidak hamil. Terus haid 2 kali berarti lebih tidak hamil. Ketika ada bukti haid 2 kali berarti benar-benar tidak hamil. Alasannya, kalau Mustafa mau ngerabi Sri harus iddahnya selesai. Tujuannya kalau Mustafa kok ngeloni, anaknya mesti anaknya Mustafa karena dari Ruhin terbukti nggak jadi anak. Bukti ini apa? Ini disebut salah satu apa? Uruk 3 kali masa suci ya, atau kadang bisa 2 kali masa haid atau 3 kali. Itu kan ada khilafnya. Yang jelas itu seperti itu. Terus sekarang misalnya ada pertanyaan begini, Sri ini dirabi Ruhin, dirabi Ruhin. Terus rabi di depan saya, di depan yang ngaji Jalalain ini, saat ini juga terus Ruhin itu di Sumatera, neng Arab Saudi. Terus di penjara, sampai Raja Arab Saudi, tiketnya palsu, visanya palsu. Terus gak tahu mulai 3 bulan. Ya, dohiri kita kan tidak tahu. Terus mungkin megat. Ini ada idahnya ndak? Kalau melihat gak pernah dijima, berarti kan benar-benar rahimnya kosong. Kalau rahimnya kosong ya nggak perlu idah. Oke, kita sepakat dalam contoh itu karena kebetulan ada di Quran yang contoh itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna ma'iddatin ta'taduna. Masih normal. Sekarang waliane kan, waliannya tuh gini. Ruhin Besri sempat kumpul sungi. Terus karena semono mesti dijima misalnya. Setelah Ruhin yang Arab Saudi muni dipegat di USG ora ono sperma yang jadi anak.
diteliti orang, indikasinya orang. Apakah cukup dengan dalil misalnya medis, rahimnya bersih, kemudian dia nekat amal nunggu idahnya selesai? Tidak bisa. Asal wis dijima, mbok cara medis bener-bener gak jadi anak pun tetap harus idah. Makanya kata Imam Malik, cara Jawane ngene. Syafi'i kena darani idah kudu mbok tambahi lit ta'abbud atau ta'abbudak mau mergo nurut perintahe Allah. Mergo nek alasane idah demi libaratul rahmi nanti resikonya ada ilmu modern yang memastikan tuh barokah rahmi toh tetap nanti wajib iddah. Umpama alasane barokah rahmi nek ana medis tertentu berarti dia wajib iddah mergo ana kepastian barokah rahmi. Ya tadi misalnya ini contoh gampang misalnya rasa medis lah misalnya nganggo hukum adat. Bengi iki istri dijima Rufin ya. Dijima terus ditinggal di Arab Saudi 5 bulan. Ternyata seminggu lagi dia haid. Cara teori umum masyarakat, haid itu bukti maninya agak jadi anak kan? Paham ya? Bulan berikutnya haid lagi, berarti bukti maninya agak jadi anak. Bulan berikutnya haid lagi, bukti maninya agak jadi. Terus Ruhin dari Arab Saudi sana bilang tolak tuki, kamu tak cerai, cerainya sah enggak? Sah. Kemudian dia tetap iddah enggak? Tetap iddah, karena dia harus tahu di jima, meskipun terbukti jimaannya ada di anak karena berkali-kali haid. Karena wajibnya iddah itu taat bukti. Di luar barokah rahmi, bebas rahim adalah tak bukti. Pokoknya anggar kawin harus tahu dijima kok dipegat kudu tetap iddah. Senajan orang indikasi anak. Jadi pentingnya alasan apa taat. Ya tak bukti contoh gampang mau contoh Imam Malik kalau paling apik. Kowe di budak anggar kok kongkon kecangkeman. Sepeda motor tono, memangnya bos mau kemana? Ya ora ning ndi wae iseng wae. Ya ora usah. Mantap ora misalnya di budak. Mbok pegat ora pecat to. Oh kongkon. Jadi sepeda motor lagi. Wis bar ini. Kamu mendesak. Memangnya enggak ada perintah yang lebih penting. Mantap ora. Kowe kira-kira. Lah kelakuan mbek pangeran selama ini ngono. Dia perintah Allah itu mbok soal. Kenapa sih dia haram? Kenapa sih? Ya senajan to aku omongno, tapi hatiku kan padha kerso. Lha iku mareni nek dadi wali. Utak-utak niku mareni. Hati-hati niku mareni. Kok anggere perintah ngendikan Allah ya samina. Surah paham-paham lah pokoknya samina. Karena tidak punya pilihan. Tadi ke wa maka nal mu'minu wala mu'minatin idza qadawa wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Wa man tisabani wong yaksi durakane sapa man apa ing Allah wa rasuluhu lan utusane Allah kok dalam teman-teman sesat sapa man dolalan lan sesat mungkin akan jelas. Bayinan teksis jelas. Fasa wajah mongko ngawekno ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sedil maring semawa wa mongko ditungi kok basaru peningale Nabi alaihi ala Zainab batakhinin habis siji mongso. Bahwa Pak Amang kau tumi fi nafsi dalam awal Nabi kau khubwa seneng Zainab, wa fi nafsi Zainab ing dalam diri Zaid apa karo hatuha, apa gubedeng Zainab. Semua kala mengkono didhawuh sapa Zaid, din Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam, uri itu ngersakno ingsun sira kok kae megat Zainab. Pakola mengko dawuh sapa Nabi amsik alaika saujaka. Amsik ngekaro sira alaika ing atas sira saujaka ing pasangan sira. Maksudnya bojo sira kama qala ta'ala wa utai itu mansukun dinasabno bi uskur lan nafat uskur. Biskur manane kelawan uskur. Takulu ngucap sira Muhammad lillahi maring wong anama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ngatasé lari bil Islam lan Islam. Wa amtalan paring sira alaihi wa an amtalan maringi nikmat sira alaihi ngatasé lari bil itaqi lan merdeka. Wa tiladi ku Zaid bin Harisa karena ana sapa Zaid bin Sabil jahiliyah setengah sangking tawanan jahiliyah. Istaro tuku ing Zaid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok bilati satis dunya bisa sedurunge diutus dadi nabi. Wa ta kaulan merdeka ana sapa nabi ku ing Zaid. Wa tabanna lan ngangkat anak sapa nabi ku ing Zaid. Sebelum dibatalkan oleh Islam, amsik alika. Ngekro sira alika ngatasi sira jaka ing khusus. Wa taqilan dia sira Allah ing fi amri tolak ya ing dalam urusan megat Zainab. Wa tufilan nyamarno sira Muhammad fi nafsika ing dalam dhewe sira Muhammad. Nyamarno mak ing perkara. Sing Allah kang uti Allah mudi bakal ngetono ing mah. Mudhiru tegese bakal ngetono mah. Min mahabbah biasane seneng Zainab.
wa an law lan ngetokno sak temene kelakuan law farokoha lamun misai ha ing Zainab sapa Zaidun Zaid tazawwat ta mongko ngawin sira ha ing Zainab wa taksalan kuatir sira anas ing musuh ayakul yen ngucap sapa anas tazawwaja ngawin sapa Muhammad zaujat tabihi ing anak ing bojone anake Muhammad tawawu dawa iku ahakul luwih berhak antah saen tau sira ing apa fi kulli syai'in ing dalem saben-saben perkara. Wa tazawwat lan kawina sira ha ing Zainab wala ali kalan ora melarat ing atase sira min qaulin nasa ing omongane manusa. Sumatola kamu kono di Mekah ha ing Zainab sapa Sayyidin Zaid wa qatat lan ditindak wa idda dua iddae Zaid qala ta'ala falamma qada Zaidun minha wa falamma qada musmasane ngentekno sapa Sayyidin Zaid minha sanging Zainab wa Zainab wa taron ing hajatan ing hajat zawatna mongko ngane ingsun ka ing sira Muhammad ka ing Zainab. Pada kala mongko manjing mesti mongko ngumpuli ale ing ate Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam diwiri izin lan tanpa izin. Maksudnya nganggo izine Allah. Maksudnya tanpa izine manusa cukup nganggo legalitas sangka hukume Allah. Wa asba alan marata sapa Nabi al-muslimin ing boro Islam hujan ing roti wa manan dadi. Likai layakuna supaya ora ono para mukminin ing atase pira-pira mukmin apa harajun apa kebebanan atau kerupukan fi azwaji adiyai ing dalam ngawin bojone anak angkate al-mukminin. Mergo ora mantu cer. Mulane ning Quran iku disebut napa wahala iku abnaikumul ladina min aslabikum. Sing haram ngawini mantu tapi mantu mantan anak kandung. Jadi pokoke sing haram ngawin mantu sing mantu saka anak kandung. Nah, mantu saka anak angkat itu awalnya ya ora mantu, awalnya ora ada hubungan nasab sama sekali. Ida kodo nalikane karepno sapa wong akeh ning dina saking wong wedok akeh wataron ing hajat. Wa kana lan ana apa amru iku putusane Allah ay makdihi tegese barang sing mesti diputusno Allah iku maf'ulan iku mesti barang sing terjadi. Maka ana ora ana iku alam nabi ing atase kanjeng Nabi apa min harajin apa kesumpekan apa wae fima ing perkara faradha kang wis ngalalno utawa kang wis nentokno ahalat sing ngalal sapa Allah lagu maring sunnah Allah ibarat jenis sunnah Allah sing liwat ka sunnatillah ka sunnati Allah sing liwat. Panusika mongko dinasomo lafaz sunnah binasil khafiti lan terkib nasat khafit. Ada khafit itu terkib huruf jar dibuang terus lafate berubah jadi nasab. Sing terkenal yang fikih-fikih wa sholatu lughatan kada lughatan fil lughat napa? Lughatan fil lughat terus ini dibuang lafate dadi napa? Nasab jenenge nasab nazak napa? Khafit. Fil ladina ing dalem akeh kholaqong liwat sapa ladina kok bukan sedune iki mil ambiya sing pira-pira. Manane Allah haraja tekse ora ana bukan wujud alim ngatasi para ambiya kidalika ing dalem kono-kono kabeh. Tausiatan ora gawe jembar lagu maring para ambiya sing nikah ing pira-pira. Ya atus niki misale di bojo akeh iku kowe ora cocok lah wis akeh rawani nglakoni lah. Aku yakin ki ora wani nglakoni lah, tapi aku yakin ki kepengin wis ngono-ngono lah. Tapi akalem iku jero. Ya misalnya ngene kowe janggal mek Nabi kok wayo bojone akeh. Ya mau akalem iki roh, masale wong wedok iku lemah. Sepakat kan? Saiki nulung wong lemah sitok wae apik, apa meneh nulung loro. Ya tambah apik, nulung telu. Tambah apik. Ya wis ngono akal kita nompo. Tentu Nabi posisinya yo nulung. Lah masalahe nek kowe nglakoni ora nulung. Wong urip bojo sitok mbok terlantar. Berarti bojo loro, terlantar wong loro. Nek Nabi telu mantap. Nah, telu semare kasus kan iku. Lo baleni nah yo ben paham. Nabi Sulaiman kan kaya raya, dojane iku dipangan wong nganti kiamat ora bar. Ora usah pitung turunan nganti kiamat ora bar. Terus saiki wong wedok lemah, nek kaya wong sitok Nabi Sulaiman bayang apik. Nulung wong sitok nurung loro. Luwe apik apa apik yo. Nulung wong telu. Tambah papat. Wes. Senajan to kira wani wayo, tapi cek di logika iku. Apa meneh nek logikane diwalik, gara-gara rapok wayo dadi wong nakal malah repot meneh. Saiki misale kowe, ya mak probleme kan ngono. Kowe bojo sitok kok terlantar ro, nambah. Terlantar wong loro tak elek kan. Nambah meneh. Terus misale orang ngono pegat genti. Terlantar wong kok pegat. HP, maka terus dirabi wong liya. Mapan. Jadi melane megat haram, megat elek yo delok-delok ora megatem yo ana apike. Mau terus untuk kowe iku yo ora karu-karuan. Melane Allah ngendikan, tolak yo kadang apik. Melane autasrihum
bisa nanti atola kumarotan fa imsakum bi ma'ruf atas ribu bisa. Nah kita ya pegat ya pegat misalnya kayak rokok tambah suwe kok tambah melarat disik melarat biasa kok tambah melarat nemen kita ibu jumus bosen deh gue kita ya kalau sing seneng ya apa nak pegat ternyata tenang terus gue bahagia gue api ya alhamdulillah saya ku woro-woro segeman dirabiku melarat yo wis kira payu ra nah tolak sing jenis iki ra iso diarani makruh wong nyatane solusi mulane fa insakum bi ma'ruf au tasrihum mulane kiai-kiai alim ku pinter nak ngawekno iku ngeper kabeh ora ana wong alim ngawekno sing gak ngeper temriki ki usum nggih nang ngene ngakatno wizawi juga gak sing alama amaraka wa min imsakin bi ma'ruf au tasrihum bisa wan rabi ngeper rasane nah diterjemah cuma orang diterjemah cara diterjemah itu bengok-bengok kabeh cong kowe tak kawekno ya tepak-tepakan nak tepak ya terus nek ora tepak ya gak artine kan berhubung bahasa Arab dadi amin artine lho ya kan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira ala ma amaraka Allah sesuai perintah Allah pilihane min imsakin bi ma'ruf nak apik ya terus au tasrihim bisa nak ora apik ya bubar. Tapi berhubung bahasa Arab kesana itu sakral. Padahal artinya itu dong kita Arabeno ya tepak-tepak, tak tepak ya terus. Nar tepak ya pegang. Sanggah buka waktu kalau di mobil itu asli yo. Lalu baca kan tasrihim pisan mana no tasrihim megah kan. Nak pegatan ya saya ngapain mau misalnya apa buat terus nok tambah madorot ya wes. Pegang. Ojo niru kawine wong-wong ideal, sing lanang wong ngalim atau wong bener sing wedok wong bener kuwi apik terus. Tapi padha ra jelas e kene yo hukume ra jelas kan. Ora ono hukume, wong ngene iki ora ono hukum. Terus apa pegat tapi dia ora ero. Wong hubungane yo fluktuatif. Maksud meneng yo gonjang Allah gitu. Mas ra seneng arep bisa ranjang seneng. Pas ra jelas. Ora baleni malih. Nak ana krungu cerita nabi-nabi iku apa nabi-nabi iku bojone akeh. Senajan to kowe ra siap ngrungokno. Ya paling gak kowe ijek di logika wong wedok iku lemah. Nak ngrumat wong sitok apik ya loro luwe. Telu ya luwe. Lah setidaknya kita duwe logika itu sehingga tetap iman, tetap husnudzon kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dadi paham. Senajan to nafsumu gak siape perkarane kowe dhewe ape ngono ra iso. Terus mangkel akhirnya ngritik lho iso ora payu kok malah. Iki jelas ya dadi para nabi minal anbiya anna kharaja alim fi sidalik tausiatan lahum fin. Dadi nabi itu diperluas gak nekal. Ini digarwa nabi yo bangga, mertuane yo bangga. Anak turune yo bangga turunane nabi. Lah kowe mertuamu ora bangga, ibumu ora bangga, anakmu ora bangga. Kok ape woyah wayahku piye anakmu. Ngomong tiap tatokane sapa itu? Lah seneng dibawa, muga boten tetir nggih boten seneng. Jajal lagi nabi. Dadi putrane kan bangga. Jadi mertuane Abu Sufyan koyo apa? Kuwu dingin kan ya. Barang putrine digarono api buang. Lha kok terus gagal. Wong kok dimantu Abdul Khalqi ya keren. Mantune makhluk terbaik, keren kan? Lan mantu kowe. Murung-murung satu sawah tekan. Gawe omah ya ora dadi. Brogo didonyane mertua ipe tanggo aduh. Ngono kok bakas wae. Mesti urip sape kono. Senengane kok madano barang sing ra padha. Lah iya kula suwun kowe aja koyo wong barat-barat terus nuduh nabi bojone akeh hipersek, enggak cukup dengan seks satu itu ora waras. Kita cara berpikir gitu. Jadi nak nulung wong sitok kaya apik meneh nulung wong loro. Ngrumat wong sitok apik meneh ngrumat wong loro. Karena yang di rumahku barang sensitif rupane wong wedok supaya halal solusinya ya di nikah. Nah, misalnya ngomong kan bisa di rumah nama dinikah jajal kowe. Nah, ora gak karu-karu. Aneh-aneh. Islam tentu dengan cara yang halal. Jelas ya, terus iman itu dipaksa. Caranya nganggo akal. Ngon akal wis mapan terus iman itu tidak dipaksa tapi memang satu kenikmatan. Nah, kenikmatan itu wis mlebu wajadah halawatal iman. Wis entuk nikmate napa? Iman. Nggih, cara kowe iman wis kados kula, kados ulama-ulama riyen.
Malah kecewa anak Nabi bojone sitok. Wong apike ngono sing ditulung kok wong sitok. Kudune sing ditulung ku akeh. Misalnya gini, zaman Nabi Sulaiman kok raja diraja, dunyane akeh. Sing di rumah Nabi Sulaiman mau bojo mau 10, liyane wong wedok terlantar. Kowe kira-kira komentar piye? Kok ora di rumah kabeh wae. Kira-kira secara akal, liyane terlantar. Wes terlantar potensi diculik dulu kan nggak ada negara. Perempuan tuh kalau nggak ada yang nanggung tuh diculik. Didadekno barang, dibuat hadiah-hadiahan wong liya. Yang kayak kita di film-film kan bagus ada yang nanggung. Yang nanggung ini tambah orang soleh, tambah diberi hak nanggung orang banyak. Sehingga Nabi Dawud bojone lho. 100 Sulaiman kabarnya kok krungu lah kok ngono. Jare Rogen, gilire 3 tahun pisan. Oh malah pikir gili. Sembrono. Kalau nanti tanggal tiru, giliran setahun, 3 tahun ketemu di sana, saya udah. Ya coba yang mau aneh-aneh. Mau bisa ya perasaan ya rakyat orang saya gitu. Sementing kita ngerti lah iman, nak mau kurang masalah. Mau nulung sitok ape, nulung loro. Ya, dan aku yang nerantara orang sitok dosa, nerantara orang loro. Dosa, ya semoga mau. Wakana lan ana apa amru wa urusane Allah ta keputusane Allah sing dadi tidak lampai Allah iku kodaran mesti terjadi makduran terus dipesthekno makdian mesti dipesthekno. Para rasul iku sapa alladzina rupane wong akeh nakdun utawi rasul iku nak lafat ladina iku nakdun dadi naat ladina maring lafat ladina qabla usdune lafat ladina sing iku. Yubaliguna kang nyampekno sapa ladina risalatillahi ing boro-boro utusane Allah. Sing jenenge para rasul orang-orang yang menyampaikan utusannya Allah. Ciri utamanya apa? Wa yasona lan wedi sapa para rasul kuwi Allah. Wala sona ora wedi sapa ngake ahad yang suci Allah kecuali Allah. Ciri utama rasul itu hanya takut Allah, bukan takut komentarnya manusia. Kalau Allah bilang halal ya kita harus yakin halal, ora peduli omongane wong. Fala yaksona mongko ora kuwatir sapa para rasul makalah tanase ing komentare manusa fima ing dalam perkara akhala kang halal sapa Allah lahum maring para rasul. Ketika wayah atau poligami itu boleh ya sudah boleh saja, kalau Allah membolehkan ya boleh saja. Tentu syarat Allah membolehkan adalah adil dan malah maslahat. Tak kira wayahmu juga maslahat. Aku yakin, kok tak kira yakin. Mergo mau urung-urung wis piye lho. Wis gak meyakinkan. Wakafalan meyakinkan orang bojomu sitok ketok wis meriwet. Bojomu nak padha tangga-tangga wis tak tampa mergo takdir wiridane takdir. Gak tau nampa legowo kan ora ono to. Wakafalan nyukupi sapa billahi sapa apa apane khasiban dat sing gawe hisab dat sing ngitung hafidun dan sing ngitung li amali khalqi marang biro-biro ngamal makhluk Allah wa terus budi wa muhasabatihim nggih lan ngisab para khalqi. Maka orang sapa Muhammad dan sapa Muhammad itu apa ahadin ini dadi bapak yang suci mirijalikum sangka wong sing umur lanang, umur wis dadi wong lanang. Iki hebate pangeran. Dadi pangeran riyen dawuh kanjeng Nabi wis uning Muhammad iki ora bakal dadi bapak sangka wong sing nganti kegelar rojal atau rajul. Wong diarani rajul cara bahasa Arab, cek bahasa Indonesia kan umur 30 ke atas. Ya nggih cilik kan jenenge balita, nggih. Umur 6 tahun, 7 tahun, akhirnya darahnya bocah. Enggak, cara bahasa Jogja lahir balita, ya. Terus umur 6 tahun kira-kira darahnya apa? Bocah. Terus diarani wong umur itu. Umur 16 diarani bocah. Enggak mulai darahnya wong, rajul itu. Umur berapa? 20 ya? Piro? 20. Lah ya Kanjeng Nabi ku wis didhawuhi pangeran Muhammad, kowe ora bakal dadi bapak wong sing bergelar rajul. Iku wis isyarat nak Nabi ora bakal di putra sing nganti umur rajul. Dalam Nabi kabudut putrane ora sing putrane lanang kan gak nganti ana sing umur 7 tahun. Umur 4 tahun kabudut ana sing 2 tahun. Kowe walhasil Nabi itu tidak pernah berstatus sebagai bapak dari anak yang sampai berstatus rajul. Paham ya? Dia tetap dia anak lanang tapi ra nganti umur rajul. Paham ya? Jadi makana Muhammadun aba ahadin berjari. Lah hikmahnya begini kata ulama-ulama. Kalau Nabi andekan punya anak sampai umur rajul, pasti dikira Nabi. Karena dulu-dulu kalau Nabi ya punya anak itu jadi
Misalnya Ibrahim punya anak Ismail ya Nabi, punya anak Ishak ya Nabi, Ishak punya anak Yakub ya Nabi, Yakub punya anak Yusuf Nabi. Tapi masalahnya Nabi Muhammad ini nanti Nabi akhir zaman, harus terakhir. Nanti kalau punya anak nanti dikira, sehingga ya sudah perintah Allah, titah Allah, kanjeng Nabi ditakdir gak duwe anak sing nganti berstatus Rasul. Jenenge apa? Maka Nabi Muhammadun ada ahadim berijal. Paham ya? Paling sama orang-orang sapa kanjeng Nabi wa Zaidin dadi bapak Zaid wali di bapak Zaid. Kalau yang ngomong orang haram alih atas Nabi, apa atas jauh kawin bisa jadi Zainab dengan bujuni Zainab. Walakin karena tapi orang sokongan Nabi Muhammad Rasulullah misalnya Allah waktu taman jinan jadi pungkasannya corona. Kalau yang kuno mengkorang itu lalu ke Nabi sopo ibnun anak, sing rojulun kang yo anak sing jadi rojul. Badawi sausi Nabi. Ya kuno kang ono sopo anak nanti kunabian kunabi. Berkonabi is akhir corona. Yo fikiratin sabita waktu taman Nabi. Ka'alatul khatmi koyo alat mungkasi bihi tegese kelawan Rasulullah Muhammad futimu dan tutup sapa para nabiyin. Jadi futimu dan tutup para sapa nabiyun, pokoknya periode nabi ditutup generasi terakhir ya Kanjeng Nabi. Nah Allah itu gawe hikmah ngene iku mau umpama nabi di putra nganti gede umpama nganti dewasa mesti kok dikira nabi. Padahal wis ditahe Allah Kanjeng Nabi akhir zaman. Mana disebut maka Nabi Muhammadun aba ahadim berijal. Bahkan lan ana sapa Allah bikulisen lan saben-saben perkara iku aliman dan sing pirsa. Minhu saking sak apa wae di anda nabi ya. Gambare ento ora ana nabi ku mujud badhe sawise Kanjeng Nabi. Wa idza nazala umpama nalikane turun sapa sayyidu Isa sapa Sayyid Isa Nabi Isa ya tetep ya hukum nggih kemudian sapa Nabi Isa di syariati kan syariati Kanjeng Nabi. Kalaupun nanti setelah Nabi Muhammad ada Nabi Isa, yaitu yang akhir zaman turun, dia tetap Nabi Isa minangka penerus sangka risalah Kanjeng Nabi, karena beliau nanti berhukum bikin ketentuan, ya anut syariat Kanjeng Nabi. Berarti dia tidak Nabi baru, tapi Nabi pengikut. Toh sebelumnya memang sudah Nabi. Intinya Nabi Isa turun akhir zaman itu ora berarti setelah Nabi Muhammad ono Nabi ndak. Satu Nabi Isa ya sebelumnya sudah Nabi. Dua, adanya dia juga tidak merubah sama sekali kenabiannya Nabi Muhammad, malah menghukumi atau gawe keputusan, gawe aturan sesuai syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh apa hae apa. Eling apa zikron kan eling kasiron kang. Dadi eling apa sing akeh jaman eling neraka, cek sayang iki gawe neraka. Eling-eling. Mulane neraka kangen, eling-eling terus. Eling apa? Amin eling apa? Kira istighfar eling apa tan rokok? Kita aja di rokok. Aku mampu yakin. Mareni ya sikol. Pokoknya eling ya Allah gede ya. Cuma ya kadang-kadang di rokok. Bikin rokok ya jadi mediane Allah supaya wong gede. Berarti kena dicemplung mau ngenteni cebloke wis suwi wae. Ora usah ceblok. Temangsang, tinggal jibu ya gampang loh. Tapi nak mau momen do temangsang ya. Jadi jibu ya gampang. Engko anggur mati polmisor berarti munafik. Kau innal munafiqina fi darbil asfali. Nah, jadi wong nak sing dosa tapi iman itu di calon rokok itu mau sing 1,5 meter kok sithik. Jadi gampang lah jubane itu. Gampang. Tapi ora usah karo dijajal, ora usah. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing iman uskuru ing sira kabeh apa ing apa. Kados logika tadi ya, eling Allah itu yang penting karena Allah itu aktor, Allah itu subjek, Allah itu pelaku segalanya. Tentu kita harus eling Allah zikron kan eling kafiron kan. Wasabi kulan maca tasbih sira kabeh utawa nyucakno sira kabeh ing Allah bukrotan kelak ing dalam wektu esuk wasilan wektu sore. Kados ngaji ngene berarti maca tasbih teng Allah karena barokah ngaji orang cara nyifati Allah benar, cara nyembah Allah juga benar. Nah, karena hakikat ngaji adalah tasbih karena mendidik orang supaya cara ingat Allah benar. Awalan nahari dalam kawitan rina wa akhiratul lan akhir rina. Juga ngeten nggih, ngaji tauhid niku penting. Kula nu gadah kitab tauhid sing sampai sekarang saya ngajar. Jadi saya dulu ngajar di sarang ya, pelajaran Kubral Yakiniyat di Kulo. Saat ini ada Kulo Umul Barohin sebagian
Di sana juga ada pulau ngajar. Ini aku ngeten nih cara mikir Allah. Kan Allah punya sifat wajib, terus punya sifat apa? Mukhal, terus punya sifat apa? Jaiz. Pokoknya nak dihitung ulama-ulama itu jadi ini selikur. Ditambahi sifatnya Nabi, kan 20 itu wajib. 20 mukhal berarti 40 kan? Terus Nabi wajib apa? Mukhal apa berarti 48 kan? Sifatnya jaiz Allah setunggal, sifatnya para rasul jaiz setunggal. Jadi saya mulane cara ahli sunnah di Indonesia itu pokoknya ngapalno aqaid. Ya tapi gampang kok saya ketemu. Jadi ini orang pulau kan, lo gitu. Orang pulau itu kan keluar tak ulang. Ini kan malam nomor malam 15 Dzulhijjah. Ini badannya gimana? Rebu ini. Sebenarnya Rebu mana? Jadi masih Mekah itu pusat Islam, tapi rata nek ditiru. Perkom bulan itu kok pulau, yo. Bulan itu metune sausé surupe srengenge. Lah bulan itu kok pulau, nak srengenge kok wetan. Mulane nak bodho mesti dhisik Arab Saudi. Coba bapak terus Arab Saudi pusat Islam berarti dia kudu anut. Karena yang Arab Saudi subuhmu jam 10. Paham ya? Aku subuh 4:30, Arab Saudi jam itu rolas dini, setengah siji. Kantor 4 jam, bukan pernah bisa mikir. Udah matematika, aku itu begini. Subuh di Indonesia agak pas 4:30, mau di bulan atau jam 5? 4:30, berarti Arab Saudi setengah siji. Jadi ini loh. Mulane wong ngaji. Lho kita ini tetap menerima perbedaan enggak masalah. Ono sing bodoh dino kuwi. Selasa enggak masalah, malah Naksabanti malah bodoh Senin. Maju meneh. Kita ini enggak apa-apa, tapi nak alasannya Arab Saudi aku ora setuju. Gini loh tak terangno. Enggak usah tersinggung biasa wae urusannya. Bodoh Selasa itu enggak apa-apa, tapi alasannya aja mergo Arab Saudi, anut visa PDW, mandiri. Karena kita orang Indonesia, Islam Nusantara. Jadi, nah alasannya anut Arab Saudi malah salah. Mergo matlae beda. Paham ya? Rungono wae, engko ora paham lah, pokoke rungono aku ngomong. Tak terangno. Kowe bodoh beda ambek Arab Saudi, ra kudu bodoh iki, bodoh kok ae Syawal iki besar. Beda iku ora apa-apa, tapi aja kok berdasar anut Arab. Arab Saudi tak kena dino, mereka matlahe beda, mereka mau bulan ku kok pulau. Jadi misalnya saya ini jam berapa? Ini jam berapa? 10:30. Saya ini Indonesia 10:30 misalnya. Arab Saudi saya ini pas lagi srengenge suruh. Nah pas srengenge suruh itu bulan muncul. Akhirnya Arab Saudi sih so mutus nona ini tanggal 1 Dzulhijjah. Kene ra iso mutus nang ngenteni. Seso malane nak bulan mesti dhisik. Arab Saudi, mulanya Indonesia itu angger Papua kok muni roh hilal, Aceh buyute roh, mereka luwih apa? Luwih pulau, paham ya? Atau ngaji falak dulu. Mulanya Mbah Mun sering gojlok-gojlokan, wali Indonesia itu goblok, wali tapi atau ngaji falak, jadi nak bodoh ini ketoro. Wali-wali amatir, itu wali tenang, wali-wali abal-abal. Kecil itu lalu jeeling ngono mbah iku ora salat. Iku terus dianggap wali mergo ora salat. Jare nak salat ku ning Arab, ning Mekah. Ya jadi 1:30 kan Jumatan. Ya 1:30 Indonesia ora Jumatan. Ono mbah terkenal wali ora Jumatan. Ditakoki, "Mbah ora Jumatan, Mbah? Aku wis bar ning Mekah." Jare Mbah Mun iku dawuhe Mbah Mun iku wali goblok. Kok sebar itu piye ning Arab Saudi jek 9:30 sudah suruh ngadus. Paham? Lah tapi wong Indonesia dhisik goblok itu yo ngantuk, iku wali. Mulane ra Jumatan jare wis bar. 1:30 ning Indonesia ning Arab Saudi jam piro? 8:30 kan kira-kira. Wis ana Jumatan loro. Tere. Nah mestinya adine wali ora terpelajar oleh bodoh ning. Engko cung aku ning Mekah. Rodok pinter. Paham ya? Lah yo muni wis. Nak wis yo mau kalih goblok. Paham ya? Ana wali
lali ra Jumatan, setengah siji ketemu kowe, Pak ora Jumatan. Wis bar dong neng Mekah setengah 10. Sudah cek ngopi. Moro-moro masjid ini. Paham? Jadi nak matlak itu ora iso dipaksakan. Tapi aku ku nampa wong bodoh Selasa ku nampa, tapi aja berdasar anu taraf. Berdasar hisab kita memang beda. Karena kalau terpaut 1 hari, 2 hari itu masih sah dari Imam Nawawi. Logikanya begini, tak warai. Mesti ra iso lah tak paksa iso. Nah, aku sepakat isonan itu. Ya saya gitu nopo, sesuk dino. Wali mesti di. Orang pegawai negeri kali. Serempet. Jadi mau dinin rokok besar tuh mesti. Raiso matematika kita kono mungkar nakir. Mau santri dhisik modele kan. Matematika raiso dari ada di kita kono mungkar. Nah, matematika mungkar nakir kon takok matematika. Ya saya gitu nopo. Senin bulan apa? Tiga. Ramadan ya tak kayak contoh Ramadan paling populer kan Ramadan. Misalnya Ramadan itu dino Ahad, itu cek tanggal 29. Terus mendung, gak jelas. Istiqmal berarti ke Ramadannya wani Senin apa ngenteni Selasa? Selasa, jenenge apa? Istiqmal. Jika tanggal itu 29 dan kamu ragu apakah menjadi tanggal 1 apa enggak, maka sempurnakan 30. Berarti misalnya Ahad itu tanggal 29. Lalu karena percaya hisab, dekne nganggep hilal itu 3 derajat, senajan ora hilal tetep dekne darani Senin itu Ramadan. Mergo berdasar hisab. Mustafa karena ra iso hisab, ibu-ibu hati-hati. Solusine iku ya istiqmah. Berarti dekne poso Selasa. Wes. Berarti terpaut berapa? 1 hari. Paham ya? Dan delalah keyakinane ruhin iku mus posone Senin. Keyakinane iku mok 29 Ramadan. Mustafa pasane Selasa keyakinane 30. Kacek piro dadi? 3 kan? Paham ya? Mulane anak sabanti kacek 3 terus deknane Arab ana sing bodho Selasa iku cek mungkin, kacek rong dina iku cek mungkin. Tapi ku aja mergo alasan anut mergo Arab Saudi ku matlake beda, tanggalane yo beda, mergo bulan iku kok kula. Atok mandiri anut hisabe dhewe. Mergo kita wis ditakdir beda. Ya beda to, misale saiki kene bengi. Kowe wani yakin nek wong liya sing bengi. Iki ana wong liya sing cek rino. Mungkin Maroko cek rino. Terus kowe deser ngene terus yakin sak donya ana srengenge kabeh kutub utara kutub selatan ora ana srengenge. Donya wis ditakdir pangeran matlake iku beda. Beda. Lah apa gawe hukum berdasar matlake masing. Kulo ndonga Arafah iki ping pindho. Kok kok kuwatir malaikat ku nganggo Arab, nganggo Indonesia. Kulo nganti sakniki sering maca donga Arafah, mulai dereng haji sampai kulo haji sampai sakniki. Belum pernah saya tidak baca doa Arafah. Kemarin Arafah di Arab kan Senin itu. Senin. Berarti kira-kira di sini di sana mulai Arafah kan 1:30 ibadah zuhur. Berarti di sini sekitar berapa? 4:30. Paham ya? Kalau mau donga Arafah 4:30. Kok tak pikir malaikat udah ning Arab, tapi Indonesia mampu lah kena sidik. Tapi 4:30 kok maca. Ben padha malaikat turun ning Arafah mulai itu. Terus aku bareng dina Selasa, poso Arafah. Lah poso ben wis dina tok til iki. Iku donga bar zuhur. Gusti piye-piye kok wong Indonesia Arafah saiki donga nek bar zuhur. Dadi kula ya Islam Nusantara ya Islam internasional. Arafah itu. Karena aku piye-piye ditakdir wong Indonesia waktu ya waktu Indonesia. Tidak bisa PP Arab Saudi sentral terus ke Arab Saudi berarti itu subuh jam 10. Arab Saudi itu subuh kira-kira ngene jam berapa? 10 jam 09. Nah aku subuh 4:30 wong Arab itu wong subuh cek turu. Iya betul. Makanan juga gitu tradisinya ulama.
Tasodakoh Rasulullah soal minta Nabi itu kalau sodakoh fitrah itu nganggu kurma. Ambil Imam Syafi'i diganti kut. Mereka maknanya kurma adalah kutul balak, makanan sing dianggap pokok di daerah itu. Berhubung Indonesia beras, berarti diganti beras. Terus diputuskan sodakoh zakat fitrah itu mengikuti baladi sesuai kod daerahnya masing-masing. Orang iso kita misalnya wong Kanjeng Nabi itu bisa nak fitrah itu nganggo kurma. Terus gue mau melarat-marat nganggo fitrah kurma, kepen untune linu. Mana-mana. Jadi kabeh ku ana ilmune. Paham ya? Misalnya Rasulullah dhisik nak nyetaki bayi iku nganggo kurma. Oh pancen derek kurma. Nak wong Jawa juga nganggo degan, Islam Nusantara juga degan. Nek fikih kan diterang nak ra kurma pokoke asal manis. Saiki manis ing Indonesia paling gampang yo degan. Terus cilik dicethaki. Apa ngenteni sunah Rasul nanti 3 dina mati untuk kurma. Wah, nanti si ulama itu wis mikir, makanya disebut ana ilmu usul fikih. Ilmu sing iso menganalisis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo piye-piye nabi ku sing dialami ada ruang dan waktu. Jadi contoh mengenai nabi nak ngandani wong Madinah, contoh nak nguyuh to ngising madhep ngulon to ngetan. Mergo Mekah Madinah bandingane lor ki nak madhep lor kidul berarti madhep kiblat atau mungguri kiblat. Jadi nak kepen ora mungguri kiblat madhep ngulon atau madhep ngetan. Jelas hadise walakin sariku au gharibu kena nguyuh madhep ngulon atau madhep. Nah ning Indonesia wali justru madhep ngulon tangetan madhep kiblat atau mungguri kiblat. Maka desain apa kloset yang Indonesia nak kepengen sunat ya madhep ngalor. Itu. Karena geografis kita beda dengan geografis Madinah. Tapi kalau setuju loh, Nabi Selasa setuju. Tapi harus berdasar anak Arab Saudi, berdasar hisab sendiri. Mungkin ada internal hisab yang mengatakan Selasa itu sudah apa? Iya. Itu malah boleh. Tapi harus berdasar anut. Nah, anut malah keliru menurut saya loh, karena tadi beda matlack, beda total. Jadi wong iku kudu ngaji, kok wis ra iso dipaksa. Wong pangeran sing gawe donya wis ngene iki, digawe donya wis ngene iki. Wis semua fil ardi kita mutajawir. Jadi bumi ini dipakai kita. Mulane bumi potensi gempa mergo kita pira-pira potongan. Jadi mang bumi itu dibikin patahan sama orang ada di situ. Tapi apik patahan apa ora patahan dadi sitok, nak gempa langsung hancur. Jadi mobil F1 itu digawe kuat malah didesain kalau tabrakan itu patah. Justru itu barokah patah itu malah ra fatal. F1 digawe kuat tabrakan yang mati kabeh. Jadi kalau benturan kuat harus ada yang pecah ben kasil kajate. Nah kasil kajate ini benturannya itu udah mati kuat. Tapi nak kuat ketemu kuat itu malah bahaya. Memang F1 itu didesain itu. Lha iku kok kena HP pecah mobil F1 pas kecil. Memang didesain gampang pecah supaya pengendaranya itu aman. Memang bumi desain wafil arti kita mutajawirah. Bumi ini dibikin beberapa patahan. Terus patahan itu induke ning Syria, jenis Jabal Qaf. Wong Jawa darane Jabal Qaf. Nah, Jabal Qaf ini yang mengendalikan gunung seluruh dunia. Kuat sel-sel. Ya agak tahu ngaji. Senang berituk. Aku nak jadi sebuah goblok tapi aku ngomong kok sesuatu akhirnya ngomong. Maksudnya pasti ke ben rojo sidik-sidik Arab Saudi gak apa-apa. Arab Saudi kita ikuti tapi tidak dalam konteks seperti itu. Paham gitu. Terus kita itu nak beda visa mang Imam Nawawi ditoleransi 2 hari. Mungkin 3 hari tapi yang toleran 2 hari. Karena tadi misalnya Sa'ban kamu sudah 30, dalam Ramadan muni 30, sing sitok muni 29 ya sebar kacek rong dino. Nah, kenapa kacek rong dino? Karena tadi ulama sing sok ikhtiar itu mesti senengane istiqmal. Tapi kenapa saya katakan sok ikhtiar? Dalam konteks istiqmal itu kadang ya sok-sokan. Kadang bener tenan kayak sesuai dawuh Nabi. Fa in hum alaikum fa akmilu iddata Sa'ban salasina. Ya. Nah, nak sing ora sok-sokan kita anu, tapi nak sing sok-sokan butuhe beda. Yo kita mentang Imam Subki ngenyek, Imam Subki ning Iyana ndarani ngene.
Sing sok-sokan ngene lho, wong karuan cara hisab qot'i iku gak mungkin kok muni mungkin mau nuruti ru'yah iku ora oleh. Makanya ngendikan Imam Suyuti, jika ada ru'yah bertentangan dengan hisab qot'i yang diputuskan oleh ahlul ilmi di bidangnya, maka dimenangkan hisab qot'i. Tapi bandingannya hisab qot'i. Hisab qot'i itu yang hitung sawani swarga. Jadi 0, itu. Jadi ilmu itu gampang sekali. Itu Imam Suyuti, itu ulama yang kita pakai. Karena logikanya gampang. Ketika bulan itu melewati garis ufuk, sampai saya kita bedai. 2001 itu abad 21, abad 20. 2001. 21. Padahal untuk menjadi satu abad nunggu berapa? 100 tahun. Kok gak muningin ya? 2001 abad 20 lagi itu sitok. Tidak bisa seperti itu. Satu ini sudah bagian dari 100 ke depan. Nah, ketika bulan itu melewati ufuk baru 1 derajat. Ada ulama yang mengatakan ini sudah ganti tanggal, pipi harus melewati baris ufuk. Berarti harus beda pasal. Paham ya? Sehingga ada mengatakan 1 derajat pun dihitung bulan baru. Tapi hukum itu ya ta'alaku birru'yah. Lah nak urung kena didelok, apa artinya darani tanggal 1 nak urung kena didelok. Nah itu menjadi perdebatan ulama mulai dulu dan itu apa? Sehingga sebaiknya kita mengatakan misalnya Selasa Bodo ya krono Indonesia sendiri mandiri, no? Islam Nusantara. Nah, saya kita bedai misalnya. Aku apa dia tamu Mustafa. Aku ngukumi Mustafa teko itu sakwise ketok ning omahku apa ora? Sakwise ketok tak hukumi teko. Sekarang ketika Mustafa hakikate wis teko tapi ning pinggir tembokku, aku darani urung teko. Tapi hakikate Mustafa wis teko. Terus bantah-bantahan. Jare Ruhin, Mustafa wis teko, Gus. Mau buktine ning pinggir tembok, aku urung teko ning omahku. Ya ora ono bare bantah. Lah kira-kira seperti itu. Mas yo wis ngliwati ufuk piye rong ketok. Lah itu, lah wis ketok itu jenenge ru'yah bil fi'li. Lah wis ngliwati ufuk sak derajat itu jenenge bil hisab. Lu mulai kok geger terus. Paham ora? Kira-kira ngono. Jadi ki ilmu yang gampang sekali dan kita tidak perlu berdebat. Tapi kalau setuju loh, ono bodos-bodos enggak masalah, tapi mau berdasar mandiri itu yang kulo. Selasa orang seru, masih Senin ono gitu deh. Enggak orang sing nak sabar iku di Sumatera kan biasa dan melangkai rong dino tuh. Nah sekarang kenapa saya menerangkan ini? Saya bukan masalah sentimen, enggak. Saya ini bukan kelompok-kelompok, enggak. Arafah itu sensitif sekali karena kaji mentekno duit. Wong darani sholat rasa itu tenang. Tidak darani kajine rasa. Kaji sarasa itu berdasar wukuf mergo al-hajju sekali tanggal keliru berarti dia wukuf itu nara tanggal 8 tanggal 10. Ayo misalnya Ruhin sampai Ruhin darani tanggal 1 Dzulhijjah Ahad. Berarti Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Berarti Ruhin darani wukuf itu Senin. Mustafa mulai tanggal 1 itu Sabtu. Berarti wukufnya dino Ahad. Wes. Dalam seperti ini terus aku wukuf, aku ya ora anut Mustafa ora Ruhin. Misalnya aku wukuf Senin sah to. Enggak jawab ya. Cara Mustafa gak sah, berarti aku nak wukuf Senin, wukuf tanggal 8. Paham ya? Nah aku wukuf Ahad, cari Ruhin gak sah, berarti wukuf tanggal gak nak Ahad berarti cara Ruhin tanggal 8, ini Senin gitu. Nah aku wukuf Senin cari Mustafa wadimu. Enggak misalnya kalender seperti itu ya, kalau balen malik. Ada 2 ahli falak, sing sitok ndarani tanggal 1 ku Ahad. Berarti wukufe dina apa? Senin. Nah sing ndarani tanggal 1 Setu wukufe Ahad. Terus ana wong wukuf Ahad, cara kowe sah ta ora? Lho kira iso jawab. Lan macam-macam masalah Arafah. Imam Nawawi itu unik oleh ngendikan sama delok nang kitab Majmu'. Jika ada perkhilafan ahli falak dalam menentukan hisab, pokoke didelok sing wong akeh ku sapa? Ya kuno.
Alasannya pangeran ora duwe adat mari wong akeh iku salah. Latas tami umati aladul. Mosok wong akeh kok goblok. Mergo wong akeh mesti ana konsensus. Ana napa? Lho nggih to. Kaya Indonesia misalnya ning Kemenak sidang kan ana ahli falak yo akeh, ahli macam-macam yo akeh. Libatno ahli lapan barang, ahli penerbangan. Mergo ahli penerbangan iki saiki roh kabeh kok mboten suwi. Penerbangan roh GPS berdasar garis lintang, padahal kok munculnya bulan berdasar garis lintang. Terus diputus wong akeh potensine yo bener timbang toreko tertentu sing Sumatera wong Sweden mau berdasar aboge bukune wis yo senajan to kita hormati tapi padha-padha milih yo sing wong akeh nek do sekolah kita hisabe ono untuk itu untuk wong zaman sekolah untuk papat yo melok lah sekolah beto piro di sekolah apa meneh sing ora tau bisa Rumah dan hisab ini gampang karena tadi waladzi ja'ala syamsa diya awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi bolan digawe sedemikian rupa ben kowe iso ngenali hisab. Nah, kenal hisab ini kemudian oleh ulama ahli sunnah kenal itu yang mergo roh. Nah, terus darani ru'yah bil fi'li. Aku darani Mustafa teko ya mergo ketok ning omahku nek urung ketok ora tak arani teko. Tapi perasaan Mustafa harus mlebu bedukan yang muni wis kok ya wis hilang. Lha hilang kan normal susah apa sih? Wong normal kok dibantah mulane kula nek wong debat iku dibuni. Goblok kok piye wae. Cara kula ya biasa, mulane cara Mustafa kan. Lho masuk lagi to kok mun diwau. Aku kudune meneng ae, nyatane ya mau tenan. Lah Mustafa kudune masuk lagi teko kudune meneng ae maksud Gus Bang mergo lagi ketok. Padha menenge susah ya apa sih? Mergo paham. Ta'alluqul hukmi iku ya badar ru'ya, darane hukum ya mergo roh. Tapi nak ta'alluqul hisab ya badal mujawazat tadi angger wis 2001 jenenge ya abad 2. Angger wis nglifati ufuk ya jenenge wis genti tangga. Wis rada paham Mas iki. Ya alhamdulillah. Pinter. Oleh mayon harus paham bos. Penting ana sing gelem terus bojomu gak mlayu. Dadi syaratnya lho. Tapi kemungkinan itu ya ana sing gelem bojo mlayu, lha iku mlayu wis. Jadi tak latih ya. Jadi nah terus Imam Nawawi ketika nirungokno. Jika orang itu salah wukuf tanggal 10 dan semuanya salah maka tidak wajib qadha karena kesalahan seperti itu akan terulang setiap tahun ila yaumil kiamah karena tadi mesti angger kasusnya istiqmal suwe-suwe itu konangan nak salah misalnya ini maksudnya konangan itu ya tapi Allah bener nomor gue itu panduannya syariat kon misalnya rungokno ya kita warai awas harus malam akad itu mendung berarti kira iso mutusno nak Senin itu tanggal 1 atau akad tanggal 1 ya orang malam akad itu ya Sabtu iki dina iki wae dina iki gampang mau dina apa akad mau wis jelas 29 Saban ya contoh paling gampang terkenal puasa ya akad iki wis jelas 29 bengi malam Senin itu mendung pek mulai jam 5, nah mendung saya ini serap penting meskipun mau momen tanggal kan mau sore mau mepet gue mutus nopo jajan poso dino Selasa itu cek gue mutus nopo poso dino Selasa toh kan wajib istiqmal kan berarti harus kok Mustafa itu poso dino mas wong soleh dibuli terus. Tapi wong soleh kadang raisanan macam nabak hitungan. Kalian ini Mas. Naruhan rodo tahu dagang ini. Gak tahu. Ahad mau tanggal 29 Saban. Berhubung jam 5 sampai jam 8 mendung. Berarti ke mutusno istiqmal. Berarti malam itu kok malam 30 Saban. Berarti pasane dino wes iki.
Ahad mau tanggal 29 Dzulqa'dah. Terus jam 5 sampai jam 8 bengi mendung. Berarti kayak mutusno malam 30 Dzulqa'dah. Berarti kayak nganggep tanggal 1 itu Selasa. Bareng Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo. Rebo kowe wukuf. Ini wukuf sing mesti sae, mergo berdasar petunjuk Nabi nak mendung penyempurnano. Tolong berarti wukuf dina Rebo sah. Tapi masalahnya ketika dibuktekno pas tanggal 15 cara tanggalan sing istiqmal mestine iku kan bunderser. Jebule mulai benjol. Lah benjol mbok enteni kok bunderser jebule tambah kurang. Ternyata wis nglangkahi di tanggal 5. Berarti sing mbok anggap tanggal 9 mau ternyata tanggal 10. Konangan meneh pas tanggal 28 Dzulhijjah ternyata bulan wis entek. Berarti hakikate pancen wis tanggal 9 likur, paham ya? Berarti kowe wukuf hakikate tanggal 10. Paham ya? Tapi ngono iku mesti sah dari Imam Nawawi, mergo kowe tanggal keliru tapi berdasar panduan syariat. Terus ora iso disusui wong tanggal 10. Nah, tapi nak klirumu iku tanggal 8, terus konangan nak iku tanggal 8 kowe wukuf ning Arafah. Berhubung klirune tanggal 8, nak konangan yo kok dibaleni tanggal 9. Iku apike syariat. Dadi nak wis diwaktu. Ben kowe ora ngaji, ngene mulane kadang muni sok-sokan iku istiqmal mesti apik cara Kanjeng Nabi. Wis mesti apik. Cuma aku kadang mangkel iku mau digo sok-sokan istiqmal. Ya ora ono niku kabeh kudu ilmu. Wong Nabi ngendikan fa'in humma alaikum ketika tidak jelas bagi kamu. Ya tidak jelas itu tentu mungkin karena mendung, mungkin karena perangkat alatnya, mungkin karena kondisi tertentu ilmu fisafi muqaddimahnya tidak sama. Para ahlinya berbeda dalam bikin tolak ukur yang imkan ru'yah bil fi'li itu berapa. Itu untuk menjadi tidak jelas itu kan sebabnya macam-macam. Mulane ngaji, mulane kula seneng di Imam Nawawi sekarang kita majmu, ngarang kita murid ini menghentikan wes. Artinya tapi kabeh itu berdasar mandiri sesuai masalahnya masing-masing. Jadi gak apa-apa, mulai perbedaan kemarin itu gak apa-apa rasa sensitif biasa cara ilmu. Kok malah sensitif? Ini ada sentimen ormas ini apa-apa ini tidak partai politik ini urusan ilmu kalau sentimen. Kalau sisi sentimen berarti Abu Hanifah, Muhammadiyah orang pun, Imam Syafi'i NU lagi lahir ini, Muhammadiyah lagi ini, mana ada Abu Hanifah? Jadi nak cara ngalim yo, Imam Syafi'i kuno, Abu Hanifah gak kuno, ya semua tak. Kalau ora tahu roh masa iki piye ora tahu. Ora tau tak pikir. Di pulau nanti saiki arah punat lagi ada tawaran Hanifah. Wis ngono nak punat tak baca Imam. Ora ana iki lagi ini ora yo dino piye. Jadi wong ora dadi jelas ya walladzi ja'al syamsa dia Omaron wa qadarahu manazila ta'lamu ada sini awal. Jadi hisab itu bisa dideteksi. Nah perkhilafan ulama itu ya wajar ya mau. Ono wong lunga, nak jari bojomu, anggere kowe wis metu ka omah, jek ning bedukan lah ya wis lunga. Misale Ruhin wong bidukan tak takoki bojone. Mbak Ruhin jare ape ning gone Semarang wis berangkat, sampun, mergo wis metu ka omah. Tapi jare wong sing dituju ning Semarang, Ruhin pun teko dereng. Bener iki. Jadi sesuatu itu mulai saiki nganti kiamat mesti nisbi. Mulai orang masalah ketika Allah dawuh wasab atin idza raja'tum. Poso kafaroh haji ku 10 dina, sing 3 dina dilakoni ning Mekah, sing 7 dina dilakoni idza raja'tum. Nak kowe wis mulai. Abu Hanifah ngolehno poso 7 dina, jadi di haji itu ada ibadah tertentu yang karena orang melanggar itu dikon poso 10
10 hari. Tapi Indonesia jarang melanggar. Jadi Abu Hanifah asal sudah keluar dari Mekah sudah mulai puasa. Mergo wong metu ka Mekah wis kuwe jenenge mulai. Takono Mekah, ngger pesawat wis cabut jenenge wis mulai. Tapi takono bojomu. Urung mulai. Imam Syafi'i ngitung bojone, dadi sing diarani poso 7 dina fi duwe roti ahli dhek wis tok omah. Mergo mulai wis tok. Jadi Abu Hanifah ora, anggere metu ka Mekah jenenge wis. Mergo Quran turune ning Mekah, wis balik kanan yo mulai. Nah seperti itu tidak pernah selesai tadi. Kue teko ning omahku aku urung roh jenenge tak anggap urung tak wong ora urung roh. Tapi ketika aku ning pinggir rumahku sing aku ora roh hakikate ya wis. Terus aku kon kowe teko ora roh tak hukumi. Lah seperti mulanya ono ru'yah bil fi'li, ono ru'yah bil imkan. Imkan itu potensinya secara akademik, secara riset sudah itu jenis ru'yah bil imkan. Ono ru'yah bil fi'li memang sudah bisa dilihat. Nah tentu hukum-hukum syariat itu dikaitkan ru'yah bil fi'li. Karena hukum itu dikaitkan dengan tahu. Kowe delok wong wedok haram ngenteni tahu apa misalnya wong wedok tak kemuli nganggo satir. Hakikatnya ono cawe itu, ono kan? Terus kue delok, iya delok wong wedok tak delok satir, haram kan? Betul. Terus kue tak arani delok satir kok lagi kenceng tenanan regono apa? Gak dijawab ya? Ono wedok lah yo. Terus hukumnya, mau satir tok kue tak nginjeng nanti mau. Nah kira-kira polanya seperti itu, mari menyakan. Terus gue misalnya jadi ahli fikih, darahnya haram tak halal loh. Darahnya halal kok ngincengnya tenanan. Darahnya haram roy untuk satir. Nah kira-kira seperti itu. Makanya khilaf tidak bisa dihindari. Yang seperti itu, maksudnya yang seperti itu, khilaf tidak bisa. Makanya Imam Nawawi bikin toleransi 2 hari. 2 hari dianggap mergo istiqmal utawa mergo hisab. Terus kira-kira ngomong, sementing kalau suwon pokoknya gak usah khilaf, biasa. Sing Selasa ya apik, sing Rebo ya apik, pokoke dadi. Wong kowe ra wukuf wae. Masih wukuf pancen mangkel tenan, nak keliru perkara ini taruhan Tegal kadung-kadung kok wukufe. Gak sari. Jadi saran kula ngoten nggih, siapa saja yang haji kula pesen melok jam'in kasir, adadin kasir. Melok jumlah mayo, itu dalam hal ini ya keputusan pemerintahan Arab Saudi. Apalagi posisi Anda di Arab Saudi, dijamin atas tamir umati ala dollar umatku orang arah kong kali kong utawa bersepakat memutuskan kesalahan. Malah Imam Nawawi ngendikan jika salah dalam hisab ma'adadin kasir dan terbukti tanggal 10 maka sohahat juru walam yakdi dia hajinya sah dan tidak perlu qadha. Tapi kalau dia ma'ajam in qalilin karena dia orang syad maka wajib qadha karena sombong. Jadi misalnya yang beruang darani wukuf itu Senin, kue darani wukuf itu Selasa. Ternyata sing bener itu Senin, atau sing bener kue lah, tapi kan gak roh bener orangnya. Berarti kemungkinan wukufem kan tanggal berapa? 10 kan? Nah itu rawleh, mereka adadin kali. Jadi jadi jumlah mayoritas itu penting dalam ilmu karena tadi wong Islam sama lagi itu berkepentingan haji nisa. Dewan-dewan di Arab Saudi berkepentingan hajinya dan ini dirapatkan oleh pakar falak, pakar lapan, pakar GPS macam-macam. Usapan dulu rapat-rapat hisab ngeri. Wong kata kula sing ahli hisab sing bijine neme dorawani melok. Muga dinyai kancane sing lha ki dhisik iso, ra iso. Lah nek melok dadi utang Kulo nu di tonggo, kulo tak kenal yen candaleme Mbah Kulo, mboten candaleme ibu kulo, candaleme Mbah Kulo. Kulo tak eling-eling kalimat pun sepuh lama. Nah, riyen kan awal tahun pinten kan mesti beda kan pemerintah BNU itu NU Muhammadiyah ya beda. Dia ada komentar lucu. Mau sepuh. Ya akhirnya terakhir dari kulo, tadi pun gak Gus, wong saiki kandhani lho Gus aja oleh sombong teman-teman. Nek cocok lu kok yo mikir didelok. Kulo yo wong bodoh tapi iso ya.
Nah, terus dia bah cara rumus model buduk iki. Ngapunten gitu sih kula tak pari rumus model buduk. Jadi ternyata tadi setelah saya teliti rumus model buduk itu orang pinter ya. Senajan itu tetap bodoh. Tak warai iki, enggak ben sampean ora kecangkemen tok tapi dibuktekno. Misalnya Mustafa darani tanggal 1 Ramadan itu Ahad. Ya, Rufin darani Ramadan itu tanggal 1 Senin. Saya cek tanggal 15 bulan Bunderser kok Ahad. Berarti nak kok Ahad berarti cek kok Ahad. Barang dicek kok Ahad ternyata bulan Bunderser. Terus malam 16 ternyata mulai berkurang. Marang 17 mulai kurang. Berarti bener sing darani Ahad. Berarti sing darani Senin keliru. Mergo sing darani Senin berarti kan sing tanggal 15 berarti pas Gak, sing darani Senin kan berarti 15 luwih wis tanggal 16. Wis mulai keluar, wis mulai turun. Artinya ngene mak mau cerita, sakjane Gus Nita ini bener dine tanggal 1 iku kok buktekno tanggal 15. Hitung wae sing pas Bunderser sing dia iku sing bener. Lah wong saiki mau debat tok jajal model bodoh ora gelem ngono maksudnya. Ngono lho. Jajal model bodoh-bodohan wae lho ora. Padha same kok beda-beda ngono sing ngomongin ngono tok. Mergo iki model Islam stabilitas. Nah sing model ahli falak iki karo ana falak isih percaya ruyah bil fi'li bangune tadi ilmu nang sing ahli fikih. Wah ruyah bil fi'li. Istiqmah semua bulan bareng. Kadang ora manane pokoke kur ngono. Tapi buktekno sithik kok ora bisa. Sajane Allah nggih pola, Allah kula meneliti adate pangeran. Pangeran gak ada. Dunia iku ana bodho-bodho, nang ana pinter-pinteran. Wis tak titeni sunah pangeran. Kula ora ngertos Quran. Misalnya saya tak bedhei, iddah iku trene pirang wulan? Jawab. Wong mati berapa? 4 bulan 10 hari. Nah wong dipegat ijek head, trennya berapa? 3 bulan sampai 4 bulan. Karena dipegati pas head atau pas suci. Pokoknya trennya itu 3 bulan 4 bulan. Wis rungono gitu. Wong ana tenan ki ben ro nak pangeran yo duwe adat minter wong bodho yo minter wong pinter. Saiki misale bengi iki ruhen kawin untuk Sri misal. Dijima jenenge wong nabi. Ya rungono ya. Dijima. Sisuke dipegat. Ya, sisuke dipegat. Mestinya karena pernah dijima iddah, karena pernah dijima iddah ya masih haid. 2 kali masa haid atau 3 kali masa apa? Suci. 3 kali masa suci itu trennya berapa? 3 bulan. Sri mau selamat-selamat ngerti nak jima ada ruh itu jadi anak. Ngerti wong dene sing lakoni. Nanti 5 hari ngerti, 10 hari ngerti. Rumah ya. 1 bulan lu ngerti. Hakikate dekne hamil ngerti gak nak sing lakoni ngerti, apalagi dekne mungkin di kroni-kroni dukun bayi utawa wis mreksa. Tapi dekne takoki wong ngene iki, ditakoki hakim. Mbak Sri, kowe hamil ta ora? Oke. Mergo dekne ngerti, nak aku nganti hamil idahku 9 bulan kan ngenteni lahir. Rumah ya. Lah iya nak dekne ngaku hamil kan idahe 9 bulan. Ruang ya. Nah dekne ra hamil idahe kan bisa hanya 3 bulan, yaitu 3 kali masa nopo suci. Serono. Ini pangeran luwih pinter timbang Sri, sekaruan lho pangeran ora pinter. Pangeran gawe wong hamil kira-kira nak 3 bulan semendung to. Kira-kira. Wis melembung kan. Sehingga pangeran menghentikan wala yakhillu lahunna ayyatunna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi. Kata mikir ayat itu seneng ayat swarga neraka tok. Wong wedok iku ora oleh menyembunyikan isi rahimnya kalau dia betul iman billahi wa rasulih. Kenapa dia menyembunyikan isi rahim? Mergo dene nak ngaku hamil kok idahe 9 bulan. Mulane dekne muni ra hamil ben idahe mau 3. Tapi pangeran yo ora goblok. Iddah 3 bulan masa 3 kali masa suci, itu misalnya hamil tenan kan wis kita.
Nah saya ingin ternyata 3 bulan itu gak melendung ya berarti idahnya bener-bener 3 kali masa suci. Nah tapi kan tolong anak saya ini misalnya bojone mati kan 4 bulan 10 hari 4 bulan 10 hari arba'at asyhur wasyra. Tapi bareng 4 bulan misalnya musuh rohen jima bengi isoke mati idahnya kan tetap 4 bulan. Nak nyata-nyata gak hamil, tapi nanti 4 bulan kan mundung anak cah keriting mau, kan langsung idahnya rubah, gak sido 4 bulan 10 hari tapi 9 melahirkan, paham ya? Ya atau 9 bulan nak training. Nah, artinya apa? Allah tuh bikin ukuran idah itu sing kena didelok kasat mata. Wong haid bolak-balik secara kasat mata ya bukti gak hamil. Nak dinteni 3 bulan, 4 bulan, 10 hari kok melondong berarti bukti. Ya sudah kalau wis hamil ya mlebu ayat maulatul ahmali ajaluhunna iyadana hamlan. Tapi saiki wong ora gelem mikir. Mikir sekolah Arab Saudi pusat Islam, jadi lainnya harus anut. Nah ono sih, anut subuh Arab Saudi kan subuh jam 10. Wong matlaknya beda semuanya. Arab Saudi itu wong jubahan serbanan, itu capek macul mbek serbanan, mbek jubah. Pemenang renang. Pokoknya pakaian yang penting nutupi Allah. Di sini Bilal nak sama Nabi nganggo pakaian ala wong Habasah, Nabi ora piye. Penting nutupi aurat sopan, ora gambar Hercules nang. Aku ya tau mangkel sholat mikir wong kaosan gambar iku buta. Ya masih sholat ra wajib nganggo jubah tapi yo coba. Pemenan nganggo tulisan sing gagah waduh malah mangkel wong tok. Kalau nanti maca tulisan semoga Allah mengampuni dosa yang baca tulisan ini. Apa mangkel didongakno? Orang mangkel koyo tersangka. Ya Allah ampuni dosa orang yang membaca. Semoga Allah mengampuni dosa orang yang membaca tulisan. Roy pas sholat terus kira mangkel. Ya dadi eling-eling. Dadi Allah nak gawe hukum mesti ana penelitian wong pinter, ya ana wong bodho asline. Asline pinter kayak tadi. Nak debat tanggal 1 kok Ahad ta Senin, sakjane cek yang tanggal 15 itu dari Senin itu apa? Ternyata mulai binjol, mulai medun-medun berarti wis 16. Sing bener sing Ahad. Saiki diwali iso sing bener sing Senin. Ahad darani tanggal 1. Ternyata 15 sangka Ahad bulan rong bunder. Pas sing 16 pas bunder ya berarti bener sing Senin. Sakjane kan tetep tapi kita ini ngomong tok berdua TV omong. Podo Islami kok debat. Sing ngandani rapor. Ya wong kafir ora arep debat tanggalan ya dul tuh. Wong kafir kok debat tanggalan Arafah barang ya ngomong. Ya sing bener yo ngono bakul saingan bakul lah bakul saingan bakul bakso hubungannya opo? Malah jejeran bermangan bakso ngombe. Dadi ning tinggon tukarane mergo sejenis ora sejenis kok tukaran. Ya Allah ya. Jadi wong Islam kesunatane tukarane padha Islam iku sing kepentingan di Arafah ya wong. Lalu apa ke debat mbek Trump? Cara aku tanggal 1 ku Ramadan, Trump dino Ahad, jare Trump Senin. Lah ape apa? Ape poso Donald Trump. Jenenge yang debat Ramadan ya padha Islam ya aneh-aneh wae. Padha Islam kok tukaran mbek sapa wong tanggane wong Islam. Mesti gesekane ya mbek umat Islam aneh-aneh. Ngono rasa dijero-jero biasa wae. Nek diterangno mari gak mari-mari. Awas sini-sini wong. Warga wata saya balik. Wa ta wa ala tidak disoli kang maring rahmat sapa wa alaikum ngatas sira kabeh. Ya rahmu tegese melasi sapa wa kumi sira kabeh wa malaikat bulan para malaikat ya Allah. Iku ya astagfiruna jaluk sepura sapa para malaikat laku maring sira kabeh. Ini berita gembira gawe kula jenengan Allah niku selalu membaca sholawat untuk kalian juga para malaikat. Liuk rija supaya ngetono sapa wa kumi sira kabeh. Eli dimas tegese nglanggengno sapa wa taala ikhrajau ing oleh ngetono Allah ya kum ya ing sira kabeh ngetono menadul mati sing boro-boro kedoliman ayil kufri tegese dosa kafir kowe kabeh wong mukmin wis ditokno Allah sangka kafir ilan nuri maring
Nuri jelas dadi Allah niku nyifati dzate nak wong mukmin niku ditokno minadzulumat ilang nur. Mulane nek kafir-kafir wong tenang ae. Wong pangerane sing ngumumno nak kita ini dikeluarkan minadzulumat ilang nur. Lan ana sing ngafirno kowe tenang wae. Piye-piye pengumumane Allah luwih mandi. Ini jelas ya Allah sudah mengumumkan ke kita kalau kita ini sudah dikeluarkan yukhrijakum minadzulumat. Tapi mereka malah mengeluarkan kita minan nuri. Sembrono pangeran sing di dunia wae menstatuskan kita sudah keluar minadzulumat. Saya tika apa loyo dadi nek kafir wong tenang. Nyatane kita wis keluar minadzulumat. Mana kira apal Quran lho, kandanane angel. Apa lho? Kulhu tau apa. Modelnya gak gelem ngapal ayat liya, atok kulhu wis bulan baleni. Mulane do apal berita, maca kulhu ping 3 padha karo Quran. Akhire kulhu dadi korban bocah. Ilan nuri bareng nurai liman iki iman wa kana lan ana sapa Allah bil mukminin akan mukmin rahiman banget.